Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng nun mangke kakang kakang Resi Narada kakang Resi Kaneka Putra sawetawis lenggah madyaning Bali Martiyukunda riklengendan sak mangke kakang ingeng rayipun Manikmaya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapapada paduka kakang Resi Narada ing sidik pangudaludal kakang Resi Kaneka Putra awer kencang lari dayang pak pong buk bolong kali cote sopo singgawi kasinggian di sampun kula tampi akarya bombong rausing manah pun ing ngeroko ing sidik pangudaludal kula tampi akarya bombong rausing manah namun keparengnya ingin ngeroko ing sidik pangudaludal ngaturakan putias tamani pun ingin roko kewalaupun juk ngerso paduka Adi Manikmaya ing Suralaya mriki di Adi Pramesti Bathara Guru inggih kakang kula tampi akarya bombong raosing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kakang Resi Narada ah inggih sampun mboten langkung paduka iwang adhi pukulun Manikmaya iya ya nggir ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrapa marang jeneng para penyarikan ini kalau pun dikejimat paripe dayana neng kasantosan Rama Pukulun moho dewa prayoga nunggon kita ngadep neng arsa ulun yonggir atmoja ulun nuninggi kasinggian Rama Pukulun namung dari lansak sampunipun keparang kulo ngaturakan sembah semung keping pangabekti kulo kunjuk sanda podo paduka iwang adi Manikmaya ing Suralaya Pukulun iya iya moho dewa ulun tompa karyo bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrapa marang jeneng para kulub moho dewa kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan Indra Surapati prayoga nunggon kita ngadep ning ngarsa ulun atmaja ulun Bathara Indra kawula nuwun nuningi pulun sampun mboten kirang prayoganggen kula ngabiyantur ngersa paduka Kanjeng Rama Pukulun namung keparenga ingkang putra ngaturaken sembah sumung kenging pangabekti kula kunjuk sandhawada paduka Rama Pukulun semban kula Rama Pukulun pengayoman kula Rama Pukulun sanghyang jagat giri pratingkah iya ya Indra ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrapa jeneng para kula Bathara Indra apa dene Brahma prayoga nunggon kita ngadhep nggih sampun boten kirang prayogi piswanipun inggih putra ing swarga taun pun Bathara Brahma Pukulun kemarang kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk iya iya sira Bathara Basuki prayoga nunggon kita ngadhep kawono mun sampun boten kirang prayogi piswanipun ing putra namung kemarang kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk iya iya ulun tampa yama dipati tatenan sanggyaning para durandara ingkang padha ngabyantara ana ing rekelungguan samengko aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng ulun diambabarake wigatining pepanggihaning para jawata titik kelungguan samengko iki yama dipati kawula nuwun ngestakaken dawuh Hyang Adi Pukulun menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat iya ya sartane prayoga nunggon kita ngadhep ya nggir yama dipati nuwun sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantur ngersa paduka Hyang Adi Pukulun sesembahan kula kakang Resi kakang Narada punapi di andatosaken suka marwata suta sak lebeting manah ulun kakang dinere kelenggan sak mangke para jawata sedaya atmaja ulun sampun sami mlempak wontening Bali Martiyukunda Manik blabar ngantos kadidene samudra ingkang rawuh wonten ing dedharatan kakang Narada kacihna ing mekaten tasih sami mbangun miturut dhateng pangreing Manikmaya ingkang minangka dados setu angganing para jawata wonten ing Suralaya kakang Resi Narada ah dalah inggih awit adreh dhateng pidendan ingkang paduka badhe paduka dawahaken dhateng para putra menawi wonten ingkang waya dhateng sangambanipun minangka dados jawata namung semanten omong tentondo pitaken wonten sak lebeting manahipun ing neraka ing sidik pangudaludal di menggah menapa to sababipun dene kakang Narada
nggadahi pangan juga ngatus mekaten. Ah inggih. Wiwit kala wau enjang ngantos sak mangke Sang Hyang Surya sampun manjer wonten tengahipun. Lempaking para Jawata Kati ngajenjem, tuwin tidhem madaning masewaken Bali Marti Kundha Manik. Nanging sabab saking menapa? Dene ngantos rikalanggan sak mangke lah kok demadakan wonten wujuding gara-gara ing panasipun sundul ngawiyat. Adi menika mboten dipun sababaken wujudipun pandhita tapa. Miwah Brahmana ngedeng prihatos tuwin lemah sangar kayu wae babar pisan mboten. Namung saking panggrahitanipun ingkang raka ing sidhik pangudal-udal menika tuwa saking batosipun salah satunggiling Jawata ingkang sami mapan wonten ing Baling Marti Kundha Manik. Mila di sampun ngantos menika mangke dipun sebat kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan bab ingkang sepele malah dadi gawe. Samangke kula aturi dangu langkung awas langkung pono paduka dipanik moyo menawi meresani dateng glagat pasemonipun para putra setunggal setunggalipun dumunten kapijiya sinten ingkang gadahi batos ingkang boten sae wonten ing madyaning Bali Marti Kundha Manik menika kedah dipun resiki langkung rumiyin menawi perlu kedah dipun teter tuwin dipun godhog wonten telenging kawah candra dimuka adi pramesti Bathara Guru. Om Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada punapi kenging menapa tuwa pangandika paduka ing kados mekaten kakang menika ateges Kakang Narada cubriya dhateng salah satunggiling atmaja ulun para Jawata ingkang sami anjenengi madyaning Bali Marti Kundha wonten ing pepanggihan titik kalenggan menika Kakang Resi malah sak mangke menawi Kakang Resi Narada saged mangertosi sinten ingkang gadhah niat ingkang boten sae wonten ing madyaning pepanggihan menika ngantosan nuwuhaken wujuding goro-goro ingkang damel panas kayiwangan Suralaya. Kakang Narada kemawon kula aturi paring dawuh ingkang terwaca mangke ingkang rayipun Manikmaya ingkang kedah matrapi pidendan dhateng titah menika kala wau kakang. Alah dalah berkencang Waruda yang pak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe nyun mampunten dosa menapa ing badhe kula sandhang jejeripun kula menika namung ngrangka kula menika namung patih kayiwangan ewadene nggadahi pangawas sawetahipun menika paduka Adi Pramesti Bathara Guru menawi ngantos ingkang ngrangka menika nglangkungi dhateng purbawasisanipun Hyang Manikmaya. Ah kula ajrih dhateng pidendan paduka Adi Pramesti. Nuwun sewu kakang sampun wonten palilah ulun Kakang Rodo kula aturi paring dawuh mila kula mboten badhe andhawahaken padendan dhateng Kakang Resi kanika putra. Ah menika saestu? Inggih Kakang Resi. Nanging menawi mangke aturipun ingkang raka menika sajakipun damel tatu penggalih paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula nyuwun pangapunten lho Di. Jernyatanipun jejering dewa menika mboten kenging atur dura dhateng sinten kemawon sedaya kedah dipun aturaken kanthi jujur lan prasaja. Mekaten Kakang Resi. Ah inggih, inggih. Menawi sampun kelilanan paduka Adi Manikmaya kula kantun derek kula sumanggahaken dhateng ngendikanipun Kakang Resi Narada kados pundi. Nuwun sewu. Menawi nintingi dhateng batosipun para Jawata ing sami mlempak wonten madyaning Bali Marti Kundha Manik menika setunggal kemawon boten wonten niat ingkang boten sae dhateng sesaminipun Jawata. Miwah boten badhe wonten niat ingkang boten sae ingkang mrentra saking manahipun anak-anak kula sedaya para Jawata. Namung kawuningan. Sareng kula tonton saking mriki jebul pinanggihipun nuwun sewu lho Di. Ingkang gadahi niat ingkang boten sae menika lha kok malah penggalih paduka Adi Pramesti Bathara Guru piyambak. Kakang Resi. Kakang Narada menika kami tuwaning kayiwangan kula suwun menawi ngendika sampun ngawu gawar ngawur mangke menawi dipun midhangetaken dhateng sanggyaning para putra ateges ingkang rayi menika babar wirang menawi cara kula wirang menika manggenipun wonten pundi jalakan sampun kelampah menika tumrap kula mboten wonten tembung wirang gandeng samangke kula sampun kadhawan supados babar sinten ingkang gadahi niat awon madyaning pasewakan menika mongko kula sampun matur bilih jengandika Adi Pramesti ingkang gadahi niat ingkang boten sae dhateng sesaminipun Jawata. Lah monggo sak mangke dipun
pedharaken kemawon menapa niatipun Adi Pramesti Bathara Guru titik kalanggan samangke. Inggih. Menawi mekaten kula namung nderek kersanipun Kakang Narada. Nanging menapa mboten prayogi Kakang ingkang maos dhateng batos kula. Babar pisan Kakang Narada ingkang kedah biyawarakaken sarta paring pangandikan wonten menapa salebeteng ceceking manah pun manik moyo. Ah mboten, mboten panjenengan piyambak kemawon. Kula mboten wantun. Jer panjenengan ingkang gadahi purbawasa tumraping kayiwangan monggo tadi latri paring dawuh. Inggih. Wale-wale menapa Kakang? Estunipun nadyan sinaput ing ulat manis. Parandine sak mangke raos kula menika kumrangsang karana katarungku dhateng hawa nepsu. Katarungku dhateng hawa nepsu ingkang mubal babal ngobar dhateng manah kula. Inggih. Dipun sababaken dhateng tingkah lampahipun Atmaja. Atmaja kula inggih menika pun Bathara Wisnu. Ingkang sampun wantun nerak pacak nerajang perbatang. Jejering dewa wantun nglangkungi dhateng pangwaosipun tiyang sepuhipun piyambak inggih menika ingkang rayipun Manikmaya. Mangkir miyin, mangkir miyin. Panjenengan lepataken ingkang putrapun Bathara Wisnu teka wantun nglangkungi dhateng pangwaosipun Adi Manikmaya menika kanthi dasar menapa? Lan pawadanipun menapa? Kakang Resi. Nadyan kula tutup-tutupi parandene sak mangkinipun badhe kawanguran dhateng para Jawata mireri kalanggan menika badhe kula babaraken sayektenipun ingkang raipun Manikmaya kapanduk bidoring katresnan kelawan Nini Bathari Sri inggih Atmaja ulun piyambak mongko sak mangke jebul pinanggihipun Bathara Wisnu wantun nangewat dhateng pun Bathari Sri kekalihipun kampun katingal sami sami tresnanipun kekalipun sampun sami ketingal anggonipun andun tresno ateges Wisnu sampun wantun natoni dhateng manahipun Manikmaya wirara kelenggan sak mangkestunipun anggen kula badhe nglempaken para Jawata menika sejatosipun namung kinarya paseksen tuwin kinarya conto bilih sinten kemawon ingkang wantun ngembari dhateng pangwaosipun Manikmaya tartemtu badhe nampi pidana ingkang sakmurwat dhateng kalepatanipun Kakang Rada. Ah, lara apa ta? Nun sewu lho, Di. Mboten omong kula badhe anduwa dhateng kersa paduka Adi Manikmaya jer pangwaos menika wonten kersa paduka badhe menapa kemawon panjenengan menika nggadahi pangwaos. Namung sedaya menika kedah dipun taliti langkung mermati dipun gelar, dipun gulung. Jejeripun jengandika Adi Manis Pramesti Bathara Guru menika tiyang sepuhipun anakku lopun Bathara Wisnu mongko Wisnu sampun ketingal tresno kalian pun Bathari Sri semanten ugi keplok mboten namung tangan setunggal namung sedaya sampun keplok tangan kalih ategesipun tresnanipun Wisnu menika mboten dipun duwa dening pun Bathari Sri nanging tinampi dening Atmaja jengandika Nini Bathari Sri lha ingkang mestinipun panjenengan menika dados tiyang sepuh menika mengestoni badhe dhawuhipun Bathara Wisnu kalian Bathari Sri lha kok malah nedya rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca bubrah wong ajeng mangun bebayan menika kados pundi? Nuwun sewu lho, Di. Mboten kula badhe ngemutaken dhateng Adi Pramesti Bathara Guru babar pisan mboten. Namung panjenengan lenggah wonten ing kayiwangan menika rak sampun ngertos babagan wewarah kawruwing para Jawata, wewarah kawruwing kayiwangan. Inggih, Kakang. Dewa menika kedah berbudi bawa laksana, ikhlas, sabar, narima. Mboten wonten dewa ingkang tumindak awon mboten wonten dewa ingkang tumindak nalisir saking angger-anggering kautaman menapa malih menggok saking kabecikan menika mboten kenging menawi ngantos dewa wonten tumindak ingkang mboten sae menika mangke badhe mboten sae kedadosanipun mongko panjenengan menika dados tiyang sepuhipun para Jawata ingkang sami lenggah menika menawi ngantos dipun tulak kalih pengageming dewa angka 3 pambeganing dewa angka 4 lelabuhaning dewa 5 kekasihing dewa 6 patraping dewa 7 gegayuhan dewa 8 junjunganing dewa 9 bandaning para Jawata menapa panjenengan mboten kewutan? Inggih sampun supe Kakang aja tinggal marang pakarti sama dendok sama beda dana dendok panjenengan sampun nindakaken perkawis menika. Angka 3. Pambeganing dewa menika sipating Jawata kedah saged hamong. Hamot hamengku miwah mangkat angka sekawan.
lelabuhaning dewa menika wonten kedah anatepana berbudi bawala kejawata kerukunan bebrayan agung benjang menawi jagat menika sampun wonten titah menika kewajibaning para dewa supados ngrukunaken para titah nentremke jagat saisinipun ing kengangka sanga bandaning dewa nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawaskitan kapinteran lho menika lho Di panjenengan kedah nglenggahi dhateng menapa sampun dipun pedharaken dening para jawata rumiyin inggih kakang. Lah kok malah panjenengan sak mangke badhe dukani utawi matrapi pidana dhateng pun Bathara Wisnu menika mangke wah lha mboten sae lho diketatasanipun menawi panjenengan tasih gegaturipun ing roko siti pangdal-dal cinupet semanten kemawon bebasan adi manik kaya menika badhe garwa widodari sekethi kurang sawiji menika mboten badhe kangelan jer panjenengan gadahi panguwaos nanging sampun ngantos ingkang sampun gadah pacangan menika mangke badhe tetel kapi tadosanipun para jawata dateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Resi. Kurawi. Nuwun sewu, kula badhe nyuwun mriksa. Inggih menika dados nalindraning jawata menika dados cemplong lan gara-gara kayiwangan menika mangke supados enggal ical saking Suralaya. Kula nyuwun supados sawanipun anak kula Bathara Wisnu dipun sowanaken wonten ngajenganipun ingkang rayipun Manikmaya titi kelenggan sak menika ugi Kakang Resi Narada Manikmaya tanwandhe badhe nampi pidana ingkang awrat saking Manikmaya Kakang Resi penyarikan wonten timbalan ngadhapun apa Iwang Adipulun kita ulun dawuh supaya nimbali sowane Atmajulun Bathara Wisnu timbalana mangarsa meneng arsa ulun titik lungan iki go penyarian non yon pamit madal pasilan sing hati-hati aja kaya bocah cilik ngger atmajaku om milahing mastunama sidam sekaring bawana langgeng Wisnu raharja pisuwan kita ngger kulum atmaja ulun nino namit pasang kaliman tabi tinebena ing ladoni dumawaing nawang tuwang kemarang kula ngaturaken sembah sumung kepeng mabekti kula kunjuk wonten ngesanipun Rama Pukulan Manikmaya iya ulun tampa akarya bumbung tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana Wisnu nun inggih kula pundhika jimat dayana ning kasantosan Pukulan alah slamet to ngger pengestunipun Iwang Pikulan Narada wilujeng bekti kula kunjuk Iwang Pikulan ayo tak tampa sing tetek atimu ya sing tangguh tanggon ora usah dadak miyur. Aja ana tandha pitakon ana sak lebeting sajroning atimu, ana apa kok kita tinimbalan? Wis, kabeh lelakon kuwi adile mung dilakoni. Inggih. Apa kulun? Ngaturaken panuning ing tanpa pepindhan. Ya wis gage gatekno nyuwun dawuh karo wong atua kita. Apa sababe jeneng kita tinimbalan sowan ana ing Suralaya? Wonten menapa, apa kulun? Anda dosakan kagiat sotaning manaipun ingkeng putra pun Bathara Wisnu dene jenengan dika Kanjeng Rama Pukulan miji dateng wiswanipun ingkeng putra pun Bathara Wisnu Wisnu sayekti kita ulun biji ingkeng wigati mung bakal nampa dawuh ulun inggih paduka Iwang Pikulan dawuh menapa marata gatekna wiwit dina iki awas ulun mesthekake lamun ora ana peranganing dewa ingkang wajib mudhun ana ing jagat kejaba amung kita Bathara Wisnu sabab kita ingkang tinuding bakal duwe pegawean sarta kewajiban nentremke jagat sawigung mula kang sangga kuwinggir kita ninggalake kayuwangan wiwit dina iki kita ulun keparengake mudhun ana ing jagat ingkang sepisanan ya kuwi mbabat jagat supaya ana titah ingkang bisa urip ana ing jana luka Wisnu nyuwun mapunten radi bingung raos ing manahipun ingkang putra pun Bathara Wisnu dene dumadakan mekaten dawuhipun Iwang Pikulan Bathara Guru dhateng ingkang putra nuwun sewu Pikulan menawi ingkang putra menika nandhang kalepatan lan nampi pidana kabucal wonten ing jagat estunipun menawi dipun blakakaken lepat kula menika mapan wonten ing pundi menika kula badhe nampi kanthi ikhlas kula badhe nampi
kanthi manah ingkang lomba Bukulun. Nah, bener kuwi, bener. Wis takon ngono kuwi lupute apa lho? Dumadakan ujug-ujug dikon medhono nang jagat. Mongko dina iki jagat isih suwung. Nek kita mudhono nang jagat ijen tanpa ruwang, lah kuwi mujudake suwijining pahukuman. Mongko wong dukun kuwi kudu duwe keluputan. Nek kita ora duwe keluputan kok mudhono nang jagat kuwi mesti tuwuh tandha pitakon ning sak lebeting ati kita. Takon. Takon ora usah wedi, nggih. Wis pokoke wong bener iki ora usah wedi karo sapa-sapa. Inggih Pukulun ya. Nyuwun sewu Rama Pukulun menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa sababipun menapa dene kula kadawan mandhap wonten ing jana luka. Wisnu, kula wonten paring adawu. Kita orang rumangsani luput. Kita orang rumangsani kleru. Ingkang sayekti tanpa kanthi kasengaja kita wis natoni marang penggali ing Manikmaya ya wong atuwa kita dhewe. Mongko wajibing anak lawan wong tuwa mbangun miturut marang reh dawing wong tuwa. Mula kang sangka kuwi wiwit dina iki ulun dawuh kelawan jeneng kita. Kita aja nganti caket-caket kelawan Bathari Sri. Pisahno katresnanmu kelawan Bathari Sri, kita muduna ning jagat supaya adoh parane kelawan memani ing atimu ya kuwi widodari kangaran Bathari Sri mau Bathara Wisnu. Kagyat risang kapirang rinangkul rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ya kita kang walang ati Pukulun kados cinocoking bojro lungit manah kula sareng kula tampi timbalanipun Rama Pukulun kados mekaten menika. Wong panggen kula sampun mangun katresnan kalawan Yayi Bathari Sri menika paribasanipun sampun sebaya mukti sebaya mati. Wonten pun dipapat kedah sesarengane wadene. Lah kok mekaten dawuh Wiwangadi Pukulun Manikmaya dhateng ke putra pun Bathara Wisnu. Menawi kula lepat lan kunai kula menika wonten natoni dhateng pegalipun Kanjeng Rama Pukulun. Kula nyuwun pangapunten nanging sampun ngantos kula menika mangke dipun bucal wonten ing Madyapada. Kedah pisah tebih kan memani ing raos kula Pukulun. Tak kandhani ya. Nek bapakmu ora gelem blakake kowe tak omongi. Mergo nek nganti tekan iki engko kowe matur mbok kalang-kalang rembug sing nganti njlimet kae bapakmu ora bakal waloka mergo isin karo kowe. Isin karo jeneng kita. Mula kita ulun belakani ora sandadak kita wedi. Kita lek luput bakal dibuang ana ing jagat iki mergo kita wani nyenengi Bathari Sri. Lho. Kula wantun remeni dateng Bathari Sri kula wantun nandhakaken tresna dhateng Bathari Sri menika kanggep lepat menika lepatipun wonten pundi? Ayo, bapakmu ya seneng ki. Bapakmu ya seneng karo Bathari Sri. Ya kuwi, kuwi, ngono kuwi angel ngono. Nek kowe ngabekti karo wong tuwa, kowe tresna karo wong tuwa, ya wis ora usah sambung tresna karo Bathari Sri. Bathari Sri aturna karo wong atuamu. Neng nek kowe gegeki katresnanmu, kowe ngantepi marang katresnanmu, lah ya wis, wis mudho ning jagat ora apa kilang-kilang randhe kanca ning kono. Mongko jagat ki durung ana wong karo kowe arep medhun ki arep ngopo? Warung-warung ya urung buka. Wis gage pikiran. Neng nek cara aku lho, Wisnu nek cara aku, sing jeneng tresna kuwi kanugrahan. Sing jeneng tresna kuwi kanugrahan. Tak kandhani. Tresna kuwi ora kena dijaluk, ora kena disuwun, ora kena dikarepke. Tresna kuwi merentul saka ati. Kuwi kanugrahaning sing maha nasa. Kanugrahaning sing jawi jagat. Mula sapa sing tansah nganiaya karo katresnan kuwi besok bakal entuk hukum karma. Dadi upama kowe misake katresnaning Bathari Sri karo kowe, karo jeneng kita entuk bakal entuk karmaning katresnan mau. Iki nek cara aku. Lah wong dewaning para dewa aku ki ya gumun karo bapakmu ki ya gumun lho. Dewaning para dewa kuwi menang garwa sapa wae aja kok wujuding widodari siji loro. Lah mbok widodari sakayangan dipek kabeh ki ora ana wong menging. Ning kok nyenengi yange anake iki lho. Ah, lah nek cara aku ra ya isin ta apa?
apa widodari ora ana sing kersa karo adipane Maya. Kakang Rodo. Ku nabi kula aturi kendel. Kakang Rodo mboten tumut-tumut perkawis menika. Wisnu, kula wonten maring adawu. Mung kari dalan loro. Yen pancen kita abot marang katresnan, tegese kita kudu mudhun ana ing jagat. Nanging lamun kita abot marang wong tuwa, pisahno katresnanmu kelawan Bathari Sri, Bathari Sri bakal pinengku garwa dene wong atuwa omuk, ya kuwi ulun Manikmaya. Nang yen paripaksa kita ora gelem pisah kelawan Bathari Sri, wektu dina iki kita ulun tundung saka kayiwangan mudhun ana ing jagat. Aja pisan-pisan manjing ana ing sabet sapun kayiwangan Suralaya utawa kayangan Muntara Samudra. Kita baliyo ana ing jagat, kita mudhun ana ing Janaluka. Nun nggih, ngestaken nyuwun pamit pungulun. Alah kriwikan dadi kerajaan. Amung nuruti marang mubal babaring nepsu lah kok kados mekaten lampahi kedasi nandhang wonten ing kayiwangan di. Salaminipun Adi Pramesti Bathara Guru menika lenggah wonten ing kayangan mboten nate tumindak ingkang mengeng dhateng anggreng-greng kautaman. Nggih, nadyan menika mboten sagedipun sebut tumindak angkara murka mergi gegeki dhateng katresnan. Nanging tumrap kula menika tumindak ingkang klintu Kakang Resi. Pun api Wisnu sampun damel kagul kogelan manah kula. Mila sampun mboten pantes gesang wonten ing kayiwangan kedah mandhap wonten ing Janaluka. Ah, menika mangke lajeng kados pundi? Kula ingkang tanggel jawab. Menawi ngaten ateges Wisnu tetep tresna kalian pun Bathari Sri Kakang Resi. Menawi tetulo mekaten ingkang rayi Manikmaya mboten menapa-menapa. Namung dinten sak mangke kula nyuwun supados wonten sowanipun Bathari Uma Kakang Resi. Welo andang salin. Walah piye iki? Inggih Kakang, krana setunggal Bathari Sri kaping kali Bathari Uma menika ingkang sampun saged nandukaken tresna dhateng kula. Miwah saged ngrubuhaken bebeteng jiwa kadewatan kula Kakang. Alah dalah lu dulu tenan iki, Jan. Wah, merucut Bathari Sri kok Bathari Uma. Lah kok gelismen le salin. Waduh lah nek ngene iki umpama dadi titahun ententeke iki. Borose ora jamak. Kae kanggo ya genti sing iki. Wah, lah nggih, kersanipun kados pundi? Bathari Uma kedah minggah wonten ing kayiwangan ngadhep ngarsa ulun. Penyarikan kula wonten maring adawu. Timbalana sawaning Bathari Uma nok-nok ngestaken dawuh pukulun nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggir penyarikan. Ong mastunama sidam sekaring bawana langgeng. Uma padha kandir harjo sapratwa kita. Nini Bathari Uma. Amin pasang Kalimantabi tinepi nenggladune dumawaing tawang towang pukulun kemarin kula ngaturaken sembah sumangga ping pambekti kula konjuk pukulun. Iya iya ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat. Pangestu ulun tampanana. Namun inggih kapundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring maestu paduka mawakono kabagyan ing gesang kula pukulun. Ah dalah wah jan. Bathari Uma bareng sowan Adi Pramesti Bathara Guru. Aduh le dandan jan mero-mero. Mongko nganggo kebaya abang. Heh lah adate nggon gelungan kira dikeki cunduk kempul kok sing nganggo cunduk. Jan. Sajake wis krasa yen to Adi Pramesti Bathara Guru kuwi sajake ana. Rasa karo Bathari Uma merga liringing netra kleceming lati wong sing kapanduk beda ring katresnan kuwi ora bakal bisa diapusi. Uma, kula wonten parang ndi ngadhawuh. Kita ngerti apa sababe kita ulun timbali. Nuwun inggih kabedhau dodho kula kapendhet to manah kula. Kula dereng saged andungkap menapa ing dados kersa maduka iwang adi pukulun. Menawi dipun keparengaken ambab baraken dhateng ingkang putra pun Bathari Uma. Uma, kula wonten paring adawu.
sayekti peranganing widodari ana ing kayawangan kuwi akeh cacahe. Peranganing widodari ingkang padha mapan ana ing Suralaya kuwi akeh cacahe. Nanging siji wae ora ana ingkang nabet ana ing telenging penggalih kejaba mung jeneng kita Bathariyuma. Mula kita ulun caketake nggon kita sowan ngabiyantara sayekti ana dawuh ingkang bakal kita tampa. Batobat. Tumarata panas sing manahipun ingkang abdipun Bathariyuma kulun menawi dipun marangaken kula badhe nyuwun dawuh. Babar pisan ambah Barana dhateng keng abdipun Bathariyuma menapa kedah kula tindakaken. Jeneng ulun ora parintah kita kudu lumarap papan ingkang adoh sartane nggawa barang ing ngabut babar pisan Buya. Nanging sayekti kita bakal ulun kersakake sumanding kelawan jeneng ulun ana ing Sila Kandha Waru Binangun han jajari lenggahing Manikmaya Bathariyuma. Tobat. Nuwun sewu pukulun menapa mboten silih pamiringipun ingkang abdipun Bathariyuma. Tengah-tengahipun namung sak kula kemawon paduka badhe sinengkaken ngaluhur han jajari lenggah paduka Hyang Adi pukulun. Ya, wis ulun tindingi kanthi permati, wis ulun unceki kanthi prayoga. Sayekti tumibaning karsa ulun amung marang kita Bathariyuma. Batobat. Kados pundi pukulan Narada? Ais kena. Ulun ora bisa matur apa-apa. Nek kita saguh, ya saguh, dene ora ya wis monggo, kabeh mau gumantung lawan lambe ati kita. Yen kita kuwi cocok ya wis dilakoni, nek ora ya ora usah dilakoni, matur apa anane. Yen pancen duwe panjaluk, duwe pepanggil, duwe reruba, matur ingkang cetha ngersani Adi Manikmaya. Nuwun nggih. Lah iya, merga wong keplok ki nek tangan siji ora muni. Keplok ki kudu tangan loro, tegese tresna ki kudu bareng siji lan sijine. Lan uga tresna ki aja nganti kepaksa lho, Uma. Nek kepaksa ya ora becik kedadeane. Nek kepaksa ora prayoga kedadeane. Mula kabeh tinting ana dhisik rasamu. Tobat. Nyuwun pangapunten pukulun kula dereng saged matur. Apa sababe kita durung bisa matur? Yekti kita urip ana ing kayiwangan ulun ingkang paring panggesangan. Nanging sabab apa dene jeneng kita ulun kersakake teko kita nduwa marang kekarepan ulun. Nuwun sewu, leres ngendikanipun Hyang Pikulun Arada. Bila sedaya menika gegayutan kaliyan manah kula pukulun, menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun inah sawetawis kinarya ngelimbang dhateng manah kula, anggen kula badhe sinengkaken ngaluhur jajari lenggah paduka Hyang Adi pukulun. Ngono mo, inggih. Supaya luweh kulino nggon kita tansah leladi kelawan panjenengan ulun. Moro wiwit saiki kulinakno kita leladi marang ulun. Yen wis kulino mengko bakale bakal kerasan. Nang yen ora dikulinakake, mboya dikulinakake, ya ora bakal bisa kerasan Bathariyuma. Tobat. Das pundi pukulan Narada? Ais kono dijajal sik. Ora apa-apa ya ngono kuwi gari kecocokan kok. Dicoba sik. Nek kira-kira cocok ya dituku. Nek ora ya ora sah. Tobat. Kula menika tinta. Wujuding tita lho pukulun, lha kok kula menika dipun jajal ya mboten saged. Alah apa sing ora iso ki apa? Kabeh ning alam donya iki iso lambang. Nyuwun pangapunten. Menawi mekaten pukulun menapa dipun parangaken sak mangke keparang paduka, kita nderek ulun mlebu ning kayiwangan kulinakno sepisan meneh kulinakno leladi kan panjenengan ulun. Mengko yen wis kulino satemah kita bakal kerasan ngeladeni marang Manikmaya. Mengaten pukulun. Iya Bathariyuma. Menawi kula mengaten kula namung estu padha dhawuh paduka Hyang Adi pukulun. Kakang Narada. Menawi para putra dipun budhalaken dinten sak mangke pasewakan dipun bibaraken saking Bale Marti Kundha Manik kakang. Wah, jan kesusu. Indra, wonten paring dhawuh Brahma yama dipati kabeh para dewa wae. Hyang Adi Prawesi Bathara Guru ora ngersakake ento kita do mlumpuk neng kene. Dodolan sing adoh ya. Niki ngestakaken dawuh.
kita melu marang panjenengan ulun mlumpuk mengko ulun bakal dawuh marang kita supaya netepi marang kewajiban ing kadiwatan nuwun ngestaken dawuh sampun boten wonten dawuh malih Kakang Resi Narada ingeng rayi manik moyo kadherekaken inggih menika pun Bathari Uma badhe mlebet wonten ing Kayuwangan Suralaya. Ah nggih, inggih kula semanggaken Adi Pramesti Bathara Guru. Namung sak mangke sampun ngantos ngembet dhateng ing neraka ing Sidi Pangedal-udal. Kula mboten kepengin mboten mangan nangkane ning kok gabul pulute kula mboten kepengin. Mila tunggak waru tunggak dadap menawi wonten Watawra Narada mboten melu-melu Narada mboten melu garap. Mangke kula tanggel piyambak Kakang. Ah nggih, nek telu mekaten kula semanggaken kersa paduka Adi Prameswari. Kakang Resi Narada menawi telu mekaten kula nyuwun pamit kabidhalaken sanggyaning para Jawata. Sampun boten wonten dawuh malih Kakang. Ah nggih, ngestaken dawuh di Adi Pramesti Bathara Guru. Iwang pikul Narada ngawis sanggyaning para kadang. Tuwin para putra Durandara kemaringipun. Inggih, Iwang pikul kula cemadung dawuh. Kanjeng Wopu kulun kula cemadung dawuh ingkang putra pun Bathara Indra. Wopu kulun kula cemadung dawuh. Para dewa kabeh mesti wae wis ngamuningane lelakon ing dumadya ning Suralaya. Iwang Pramesti Bathara Guru mubal babal kanepson. Wekasan supe minangka dadi jejering dewa. Wektu dina iki rubuh bebeteng jiwa kadewataning Iwang Pramesti Bathara Guru wekasan nedya gonjak karawan Bathari Uma mongko saknyatane miturut petunganing Bathara Narada sayekti Uma ora gelem nglanggati apa sing dadi kersaning Adi Pramesti Bathara Guru merga saka keweden sarta dreh wisesaning Sang Hyang Manikmaya. Wekasan Uma mung bangun miturut apa sing dadi kersaning Iwang Pramesti Bathara Guru. Mengkaten pukulun iya. Apa to sababe dene Bathari Uma kuwi kok ora gelem ladeni marang Iwang Pilun Bathara Guru mongko yen diukur nganggo nalar lan akal ingkang ganep mestine winengku garwa Iwang Pramesti Bathara Guru mau mesti bakal bungah atine yen ana wujud ing widodari ingkang winengku garwa dening Iwang Pramesti Manikmaya mesti bakal bombong penggalihe nanging Bathari Uma kuwi rumangsani nadyan wujude sulestya warna persasat luraing widodari. Nanging sejatine Uma kae rak wujude wandu. Lho, mekaten Pukulun. Iya. Mekaten Pukulun, mulai iki mekaten Pukulun. Nah, kowe dhewe ora ngerti kok ora. Padha stitekno Uma kae iki ayune ana kala menjinge sithik. Mula bingung Bathari Uma nalika ditantik yen to. Bathara Guru gandrung karo Bathari Uma. Ora ta ya, wis coba jajali arep metu ngendi wis. Inggih Pukulun. Mongko wis ora eta disirep kamurkaning Wang Pramesti Bathara Guru. Mubal babal jiwa lak kakunge wekasan ora iso nolak apa ngendrebala ning sak telenge ati. Mengkaten lajeng paringipun, kowe ora usah padha melu-melu perkara iki mungko munggah gabul pulute. Ora usah melu-melu dolanan geni mungko munggah malah kobong. Sing wigati penyarian Mahadewa Indra Brahma lan kabeh wae para wadyabala Durandara. Padha jejaka ning tepis wiring ing Suralaya aja nganti ana dom sumurping banyu. Telik Mangindra Jala ingkang bakal gawe geger kayangan Suralaya. Nengestaken dawuh. Padha didom gaweane dhewe-dhewe nggih. Aja nganti Suralaya ketrusupan satru ingkang bakal gak mitenah marang sanggane para Jawata. Nuwun pamit tambah mestu pulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya pencarian Mahadewa Indra Brahma lan kabeh wae. Radala. Kakang Jaramaya apa danume ya sartane adiku maling raga maling sukma ya ana apa kakang we ana apa kakang nganti bingung si Adi lan aku kabeh nggone bakal matrapake sarta napakake urip ana ing wana Krendhawahana sapa ingkang minangka dadi tetuwanganing para jim ing mapan ana ing wana Krendhawahana la kok malah Kakang Jaramaya nganti kalawan awake dhewe. Prapte ngrepat kepanasan iki wigatine apa? Danumeo. Ana apa Kakang tinimbangane padha regejegan tunggal balung. Mengko malah ora ana gunane. Sing wigati kowe karo aku njaluk pengadilaning para dewa. Sapa ingkang pantes
sapa ingkang trep minangka dadi Nalindra ana ing Krendha Wahana. Mula kowe tak kanthi munggah ana ing repat kepanasan ngadhep marang para dewa. Yen dewa ora ngeparengake kakang apa dene kadang-kadangmu kabeh salah sawiji lenggah dadi ratu ana ing Krendha Wahana. Wah, yen pancen kaya ngono wangsulaning para Jawata tekesi dewa ora iso ngadhep dejeg ana ing adil lan bener. Lan ora iso ngrampungi perkara iki aku sing ora nrimakake. Ora ana gunane padha lenggah ana ing kayangan nirasa madili marang kahananing Krendha Wahana. Ngono Kakang Jaramaya, iya Danum ya, ya yen pancen ngono aku manut karo sampeyan. Ayo, yen perlu dinteni telung kedheping paningal dewa ora katon ana ing repat kepanasan ditebak korisil oma tanggep awak dhewe mlebu ning kayangan Danumeya ayo tutno laku jantraning pun Kakang Yayi. Ah! Ana wujuding titah yen tak sawang cat katon catura. Apa iki wujuding bangsaning jim? Nuwun sewu pukulun lakar kalersan mekaten. Kula ingkang sami mapan wonten ing wana Krendha Wahana. Kula pun Jaramaya. Sira Jaramaya nonton mekaten diwaji. Ana wigati apa dene sira sowan sarta mapan ana repat kepanasan. Sewu-sewu kalabatanipun ingkang abdi tadah wadono. Yektosipun sami bentak sirah, sami regejikan bangsaning jim ingkang sami mapan wonten ing Krendha Wahana. Sami pados sesembahan miwah ingkang saged ngayomi dhateng sedaya para jim berkasaan ingkang sami mapan wonten ing telenging wana Krendha Wahana. Ngantos sedaya dados pasulayan sami kadang mila dinten sak mangke kula minggah wonten ing kayiwangan. Ingkang wigati nyamung nyuwun pengadilan saking Iwang Pikulun Sang Hyang Jagat Kirinata. Supados sak mangke sageta paring pengadilan dhateng kawontenan wana Krendha Wahana lan junjung sinten ingkang pantes minangka dados tetuwangganing para berkasaan. Miwah para bangsaning jim Pikulun. Om Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng. Jaramaya wonten dawuh. Ngertiyo yen wektu dina iki Iwang Pikulun Manikmaya lagi katrem ulah katresnan. Kalawan sangganing para widodari. Yen nganti kowe wani sowan tan wurung bakal disebdakake dadi werje cacing. Mula kang sangka kuwi baliyo dhisik sak kancamu lan sak wadya balamu kabeh. Mengko yen wis ana wahyane mangsa kala ingkang prayoga. Sira sowan nengesaning Sang Manikmaya lan nyuwun pangadilan sareng kalawan Sang Jagat Kiri Pratingkah. Nuwun sewu. Pikantuk sak menika mboten pikantuk ugi kedah sak menika. Awit menawi ngantos kedangun anggenipun Hyang Manikmaya paring pangadilan dhateng bangsaning jim. Tan wurunga kathah ingkang sami nandhang sakit kathah ingkang sami nandhang kaningaya awit sami bentak sirah dhateng kadhangipun piyambak. Kula ingkang saking menika Pikulun kepareng boten kepareng kula badhe mlebet wonten ing kayangan Jaramaya wonten timbalan. Kowe bangsaning jim aja wani ngrudha peksa walan para Jawata, ngertiyo. Yamun tumitahmu ning jagat sayekti dewa ingkang murba lan masesa. Mula aja nganti kowe ngrudha peksa kalawan bangsaning para Jawata. Yen to kateman mengkono tegese kita wani marang panguwasaning para Jawata. Jaramaya kita baliyo yen ora gelem bali apa kelakon dewa ingkang balekake bangsamu ana ing Arcapada Jaramaya. Buta Pandra Tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Ulatal lumuh digawe becik ming buta njaluk pengadilan kowe kok dingel-ngel. Ayo nek pancen diwar balekake Jaramaya sak kadang kadian bali ning Marcapada. Carane kebo sapi jagalan dhisik.
sawise kuwi tak borongake Purbawasisa uripe Jaramaya ora gelem mundur iki merganing patimu kowe Jaramaya. Ketiwasan Bukulun. Ketiwasan piye? Leres ngendika paduka Hyang Adi Bukulun bilih para Jawata tinanggenah supados ngrondani kawontenan Suralaya. Nalika semanten kula prapteng lepat kepanasan jebul wonten ing mriku sampun mesanggrah. Para berkasaan para jim ingkang sami mapan wonten ing Kerendha Wahana. Ah, ra apa ta? Andara tasih. Sabanjure nyuwun pengadilan. Sinten ingkang tinanggenah badhe minangka dados sesembahanipun para berkasaan ing sami mapan wonten ing Kerendha Wahana Bukulun. Lah terus dados pasulayan. Dewa mungsa bangsaning Jim, iya kasinggahan mekaten kok mundur dewanipun kawon. Wah, lah terus dulu iki jados. Ora ning gunane kowe iki do nyandang apik-apik. Do nganggo sanggiwang-sanggiwang ning nyatane karo bangsaning Jim padha kalah. Nyatanipun dewanipun sami kawon sedayanipun. Wah, wis ora pati nduga manuk. Iki Jim Kerendha Wahana nek ora kleru ya Jaramaya saandane ya danume ya lan sapiturute. Niki mekaten Bayu. Betara Bayu kuwi aja meneng wae, Nger. Mundak dadi klilip ana ing Suralaya gage. Mesesa prahara sing gedhe
Jaramaya Sawadya balane balekno ning Marcapada, Nger. Wah, ya ngestoke dawuh. Wilahing Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng nini ayo kaget kita ulun biji mangarsomo nengarso ulun nini Bathari Sri diat kagiat rausing manaipun ingkang putra pukulun wonten menapa rama pukulun dene paduka miji dateng pisuwanipun ingkang putra nini wanter pekabaran ingin dumadi ana ing Suralaya nganti prapteng talinganing pun Rama Bathara Surya yen to satemene apa ingkang mbok lakoni kelawan kakang pukulun Bathara Wisnu mau sayekti ora dadi kersaning wang pikulun pramesti Bathara Guru wekasan keganti laning rasamu samengko pinidono mudun ana ing Janaluka. Nggih. Malah kula sampun mangertos babagan menika yen to kateman mengkono ingkang bakal ulun takokake marang jeneng kita nalika jaba amung. Rasa pangrasaning nini Bathari Sri marang Iwang Pikulun Manikmaya sebab ngerti yo. Iwang Pikulun Manikmaya kuwi jejering diwaning para Jawata sesembaning para Durandara. Yen to ngersakake sewiji-wiji mestine bakal kasembadan. Mongko rek lungguhan samengko ingkang pinindeng kejaba amung sira nini Bathari Sri. Mara to coba matur marang pun Rama. Yen to pancen nini gelem leladi kelawan Iwang Pikulun pramesti Bathara Guru sayekti bakal ambabar katentreman ana ing jag Suralaya. Nang yen to nini Bathari Sri ora keduga leladi marang Iwang Pikulun Manikmaya. Nini. Tan wurunga kanan Suralaya iki mengko malah bakal saya ngombro-mbro, ora bakal bisa sirep. Nanging malah bakal saya tumangker diwaning Angkara Murka ingkang nguasani marang kaiwangan Suralaya. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah Wadana Pukulun. Istunipun raos tresna kula sampun kula kasokaken dhateng kakang Bathara Wisnu. Milah kula mboten saged tresna malih dhateng sinten kemawon. Nadyan menika Iwang Pikulun Manikmaya ingkang gadhahi pangwaos ageng tumrapipun para Durandara lan para widodari. Ewa semanten saking pangraos kula mboten badhe saged leladi di kelawan ipi yang pikulun Manikmaya milo Rama pukulun sepisan malih kula nyuwun pangapunten menawi atur kula menika ndadosaken kogel kagelan penggali paduka Rama pukulun sang Iwang Bathara Surya sabab tumrap kula mentresna menika mboten saged dipun peksa tresna menika mboten krana inggiling derajat mewah pangkat tuwin kathahing kadunan nanging tresna menika suci merenthul saking telenging ati miwah sanubari mila menawi kula dipun peksa supados ngladosi dhateng Iwang Manikmaya pukulun sewu-sewu tadah wadana kula mboten saged nglampahi pukulun wong jagat wayahe ngubur ora wayah ora jagat ilah dal ya to nini ya senadyan kabeh aturmu mau bener nanging iki mengko bakal ngobar kahanan Suralaya ento nganti Iwang Manikmaya priksa ento sira nini ora gelem sarta ora keduga ngladeni kalan Iwang Pikulun jagat giri pratingkah wong kang sangka kuwi kinarya nyandhet bakal keing
Goro-goro ingin tuh manduk oneng kayangan Suralaya. Yen pancen wis adreng rasamu makal suwita marang Bathara Wisnu. Nini, luwe prayoga lamun kita ninggalake kayiwangan Ngeko Cakra. Luwe prayoga kita ninggalake kayiwangan Muduna ning Janaluka supaya bisa ketemu kelan geganti lan ning rasamu. Nanging sadurunge sira ning Muduna ning Janaluka bakal tak kantene wujuding wiji. Muga rahayu, rahayu niskala saklaku jantramu nini Bathari Sri. Uma, kula wonten pangendika ing adawu pukulun. Yektine sajak ewa nggon kita ladi kan panjenengan ulun. Pendak-pendak kita ulun jejeri nggone lumaku. Mesti saya ngadoh, tobat, tobat sewu kalepatan Di Agung Mangaksama Paduka Hyang Adi pukulun. Estunipun kula mboten wonten nandhuh dhateng pikajengan Paduka tuwin kersa Paduka Hyang Adi Manikmaya. Namung lingsem raosing manah kula dipun presani dhateng sangganing para Jawata para widodari. Ing kene ora ana Jawata, ing kene ora ana para widodari, inggih tumrap panjenengan. Nanging sinten ngertos wonten ingkang ngawuningani dhateng tindak tanduk Paduka Hyang Adi Pramesti Bathara Gurulak inggih nglingsem mita pukulun. Uma, kula wonten paring adawu. Yen pancen kita wedi kawanguran dening para Jawata lan widodari, ayo ulun kanthi nitih Lembu Andini. Nganglang jagat sayekti mboya ana ingkang priksa. Lan ora mboya ana ingkang bakal ngerti apa ingkang dilakoni antaring Manikmaya lan Bathari Uma. Niti priksa marang mubah muji ing jagat raya Uma. Tobat, tobat, ora susah dadak kowe duwa kepareng ing Manikmaya. Mara ta kene nunggang ana ing gigiring andine, ayo nganglang jagat kelawan Manikmaya Bathara Bathari Uma. Tobat, tobat. Inggih, monggo kula dherekaken kula monggo. Lenggat, lenggut lampahing Lembu Andini. Ingkang tinitian Bathari Uma miwah iwang pikulun Manikmaya. Ingkang sekawit wis katetangi hardaning kakung ingkang kaduk kepanasan. Mila dubi nalika semanten sesarengan nitih Lembu Andini. Saya ora kuat, saya ora kuat angampah hardaning nepsu sang iwang Manikmaya. Langkung-langkung lamun anggondo saliraning sang Bathari Uma imbane kaya singa arsa anubruk ponang penjangan parandene ngampah dening sang Manikmaya tansaya dangu, tansaya dangu tan kuat awit ana samirana ingkang nyingkap inggih menika nyamping ingkang dinagem dening Bathari Uma temah katon wentise mencorong kaya kencana sing nangling kedhep tresmak iwang mikulan Bathara Guru mas paosaken wentisipun sang Bathari Uma temah sakala jebol bebetenging jiwa kadewatan tan prabeda kaya kakung ingkang ngumbar hawa nepsu ponang perji saya atos, saya atos. Nalika semanten tan kuat ngampah hardaning kanepsun ing pengajab arsa den tamakaken dening Bathari Uma. Parandening mangke sang Bathari Uma ingkang salebeting batos mboten mantur nglanggati wang pikulan Manikmaya wonten sanginggiling Lembu Andini. Sigra angon sati sareng koma kurup sareng muncrating toya koma muncrat temah dawah wonten ing samudra kocap nalika semanten jaring para sepuh ambabar Bathara Kala oncat sang Bathari Uma pungon-pungon iwang pikulan pramesti Bathara Guru cawus guayane kagelan penggalihe temah mubal babal kanepsone. Tidak!
Lembu Andini sak ngisoring dilamaan Pakarti ning Batariyuma wani ngoncati kekarepaning Manikmaya nganti tetes ning samudra gugu karepe dhewe Uma. Uma kuwi aja mlayu Andini playune Uma kae dioyak. Wong wadon kepiye? Ing atase kowe ora ngerti karepe wong lanang. Kahanane wis kaya ngono teko kowe ora leladi karo kaya dene jejering. Garwa marang kakung. Mestine kowe krasa, Uma, nadyan kowe ora weruh, mestine krasa. Jalan nggonku numpak Lembu Andini saya tak pepet-pepetake ana ing saliramu. Nanging pagine kowe ngoncati Uma. Kula nyuwun pangapunten mboten saiki kedadosanipun ana paduka Hyang Pikulo nuruti dhateng hartaning kakung. Mongko nembe wonten sanginggiling Lembu Andini menika mboten prayogi, menika mboten sae. Ora sah dadak kakehan gunem tanpa guna. Uma. Sawangen aku. Sawangen Manikmaya. Apa Bathari Uma mentala yen to Manikmaya marlupa merga ora isa keturutan hartaning kakung. Kowe gelem ladeni aku apa ora? Sira gelem ladeni Manikmaya apa ora? Apa dadak nganggo cara kasar aku nggonku nandukake rasa bilaiku marang kowe Uma? Batope. Nyuwun pangapunten Bu Kulon sampun tumindak kados mekaten Bu Kulon sampun tumindak kados mekaten. Saya datan saged ngampah mubal babaling nafsu sang Manikmaya. Persasat kaya dene pambek kaya dudu pambeganing dewa. Nanging pambeganing raseksa. Temah saknalika datan kanyono-nyono kalyaning jagat gaweaning para dewa. Tukul siunge sang Manikmaya kiwa tengen. Jenai Uma. Pinter njoro langit digdaya sekti kalintang yen wis ning tanganing Manikmaya kowe ora bakal bisa polah. Ayo kowe arep kepiye? Imbane kaya dene wong wadon ingkang ora duwe daya. Kula nyuwun pangapunten. Kowe mudhun ana ing jagat ninggal marang Manikmaya sawangen kulon kae wujuding alas. Kidul kae gunung. Lor kae segara arep mlayu menyang endi? Kowe tak pepetke arep dadi apa? Atope teman pukulan sampun ngados mekaten pukulan. Ladenono aku Bathari Uma pukulan sampun ngados mekaten pukulan. Katan astaning Hyang Pikulo Manikmaya. Arsa ngrudha peksa dhateng Bathari Uma parandene sang Bathari Uma datang saged nglanggati kridaning kakung yang sampun boten saged dipun peper malih. Nalika semanten nampi soting sang Hyang Bathara Wenang
ingkang prisa tim kalampahipun ingkang wayah nenggih Manikmaya. Ical wujuding asta kalih. Kaget wong kula Manikmaya dhewe ngawuni ngani astane wis jangkep sekawan cacahe. Aryumo kebangetan gun kita gawe cuwa penggali Manikmaya Marata Sawangan tak rewangi nganti salin wujud kaya mengkene mung merga ulun nuruti marang hardaning katresnan ulun marang kita nanging jebul tinemune Bathariyumo wong kang ora bisa nampa katresnaning Manikmaya ingkang sejatine kita kuwi sak tenane gelem nglanggati marang Manikmaya nanging mung perkara bab jiguh lan pekiwuh nganti kita wani duwa apa kersaning Manikmaya umo patrapmu dudu kaya patraping widodari nanging kaya patraping raseksi mandi ucaping Manikmaya. Golek opapan sing prayoga lan sabda ulun marang jeneng kita Bathariyumo kita ora diwenangake mapan ana ing kayuwangan nanging papan kita ana ing jagat kita wenang munggah ana ing kayuwangan lamun ana pandangan ulun kita nggon dadi wujuding raseksi iki mau merga saka sat ulun mula sating Manikmaya iki bakal lumadi sak lawase Bathariyumo. Tobat. Kula nyuwun pangapunten Bu Kulon. Wis ora ana pangapura kanggo kita. Moro gage. Kita lunga sing adoh golek opapan sing prayoga Bathariyumo lan ora diwenangake mapan ana ing kayawangan Bathariyumo. Aduh Bu Kulon, kula nyuwun pamit Bu Kulon. Tobat. Wis ora ana gunane tak tangisi lakonku wis kudu mengkene kudu tak lakoni Pak Tobat. Ilami kulon Manikmaya wis mentala karo aku kasane aku disotke wujuding raseksi. Kudu mapan ana ing Janaluka kudu golek papan sing prayoga ning jagat ya ta yen pancen kaya mengkono. Nek ora tak lakoni nggonku dadi titah ana ing Madyapada. Ora kasan gersah gersala pikirku tanwur kok mung bakal netelake marang kasantosaning lair lan batinku menyang endi papan sing prayoga nggonku bakal napakake uripku sak teruse ana ing Janaluka ganing atiku. Agar joget Oh kowe kesuwen kowe. Lagi mak jedul disuwuk. Ya iki adegan sing paling sulit. Adegan sing paling angel. Nek ming ngurutke lakone anggere ning balungane mesti kecandhak. Ning sing kagungan hajat sohibul hajat ya kuwi Gusti Bendoro Pangeran Hario Yudhan kan ngendikake nek donya iki rung eneng wong sing eneng ya ming aku karo Kang Togok karo Kang arepa cilik Kang Kang Bilung nah iki kikuk banget
rasane mengko nek eneng omongane sing kleru, omongane sing tiba-tiba wis eneng Bagong ya nyuwun pangapura. Sing tak pikir saben bengi iki meng iki lho Mar. Tenan ora ana liyane. Mergo nek gara-gara cara biasane eneng wayang-wayange sing Petruk Garem Bagong kuwi ora sah nganggo pikiran ki cangkem ki mengo dhewe. Nek iki mesa nganggo pikiran. Ayo iki wis tak aturke gustine iki nek dawuh nek ora ngrekasake dalang kok gelo. Urung tahu kok neng kene lakone lakon sing mayar kuwi urung tahu. Mesti angel-angel. Mula rambutku ora tukul-tukul. Kaya wis dilakoni wae ora apa-apa iki dadi panggasah pangungkaling jiwa. Lho, pikiranmu iki jejo mikir apa ora? Isa-isa numangkar ki apa ora? Isa wae. Nek pas dong. Sasi rada sepi kae iso wae, iso sinau, iso ngetik, iso gawe naskah. Iki ora duwe kesempatan piye-piye. Nyedaki bojoku kowe ora duwe kesempatan. Kok kon ngapalke lakon? Oh ya wis. Kedep. Rasa. Kedep-kedep ora. Kowe ora tembangmu kowe iku. Aku kan nembang ya, Gak. Heeh. Seneng aku. Ayo. Lagi pisan iki aku iso gara-gara gek. Aku adat kala sok meri lho, Gong. Meri karo Petruk Garem Bagong. Nek do pentas do gayeng ngono kae aku sok meri. Kapan aku mendapat nama? Ayo. Iki aku iso ngleleng. Iso dawuh karo Waranggana Rewanda. Lho. Rewanda ki munyuke. Anu Waranggana tok. Iso nyawang Waranggana. Sing lurus saka kene didelok. Ning kok ora iso lurus ya, Gek. Ha iya. Arep pole linggo wis jajar rapi-api kae saka kene ditonton kok isih ora lurus ya. Ha iya. Mergo gawane dhewe-dhewe. Sing mengarepen dundurke ya rapi. Sing kemunduren di ngarepke ya rapi. Apa? Kowe karaku itu aku kok ae-ae. Aku dudu anakmu kok ae-ae. Iki acarane suran. Wis ngerti. Suran ingkang saben dina di saben taun sepisan panjenengane Gusti Bendoro Pangeran Harya Yudhaningrat kuwi mesti nganakke suran. Gusti Bendoro Pangeran Harya Yudhaningrat ki apa? Termasuk dewa apa? Kok kowe muni Gusti iki? Apa termasuk Jawata? Wong menungsa wae urung ana kok isa ana Gusti Bendoro Pangeran Harya Yudhaningrat sing duwe hajat. Sing duwe hajat kuwi Gusti Bendoro Pangeran Harya Yudhaningrat. Piyayine sing lenggah ning kono. Nganti aku le sinau iki kae mau wawan jam 12 gregah melek tangi saka turu terus sowan mrene ketemu karo panjenengane. Panjenengane isih ning kantor tak bel. Gusti kula aturi kundur dipun padosi Gusti Sena. Aku menika. Dapurmu mar kowe. Kowe iki isih kalah karo Widek. Kalah Semar ka ngeneng kene kan wis menet. Sapa ora ana sing wetwani karo Gusti Widek kae. Mula terus tak sinau iki mengkeh lampahe pripun nika kedah kados pundi. Pirang-pirang cerita, pirang-pirang lakon wis dianggit dening panjenengane. Iya, pancen yo nyenengke kok yo maneh. Dinggo kasanah. Dinggo apa? Kebak-kebak lakon utawa dinggo pilihan lakon sing apik. Iya, Petruk Jenderal. Wisanggeni Ratu. Semar Ratu. Durna Ratu. Lho.
kalimo sodo kajarwo berubuh ngalengko sing dianggit penjenengani dewe iki Wisnu Ratu. Wisnu Ratu? Hmm. Ha terus Mbodo Ratu sok kapan? Mbodo Ratu? Loh anaknya Pak Gito kira Mbodo sik lagi Wisnu. Dungkulmu melocot lah. Kuwi Wisnu Dewa kok Mbodo Ratu ora. Mbodo wis ora dadi ratu. Wis buya gayik le mlaku. Ana. Heeh. Oh ya wis. Ana upama ana ratu ra wis ra ana tanane. Heeh. Kuwi ya putrane Pak Gito. Iki Wisnu putra dewa. Nggih. Heeh, mar wis. Wis arep leru wisan iki mau. Ngati-ati li alon li omong alon-alon bae. Hei jombolo. Sesuk meneh taun ngarep kuwi aku wis matur karo gustine supaya dilukir. Dilukir men sapa sing kepareng didhawuhi tur ya digaweke lakon anyar. Lakon sing iso rampung mayang iso migren. Mongko gustine iki nek dawuh ajian sak desak nyet nganti aku wis matur mbok sanesipun Gusti mangke kula kali taun weh mboten sampean aku nek wis dingonokne kuwi wedi ngono nek duka soale sok ngremet manuk jaran wambune semen ayo. Yo, tetembangan yo Mario. Ayo. Aku engko njaluk tembang lho, Mar. Yo. Kakangku bilang njaluk tembang apa? Ya wis ben duwe bojo sing galak. Ya wis ben sing ngomongane sengak. Aku kuwi ya, Mar ya. Gamelane ora iso tak kramasi borokmu mudar. Gamelane ora iso. Soale akeh iki sing do kena nek nyanyi bojoku galak iki akeh sing do kena. Ya wis ben duwe bojo sing galak. Kuwi jan kabeh lagu sing iso mengenai seluruh umat manusia. Kok seluruh ya ora kabeh. Aku sing ora. Oh, bojoku ora galak kok. Ora to. Ora. Demenake. Mbujumu ora tau melu nyambut gawe mulo ora ngerti alang mujur pun ning panggung. Cen tak penging. Oh, ora sa melu-melu. Nak, Nduk, Nger, Cahayu, ning omah turu, anake dijagani, sesuk nek Mas kundur tak paringi duit. Loh. Ora geleng. Mulo ora tau gelem melu. Nek kowe melu marah tak kei. Oh. Terus seprene ora tau gelem melu nyambut gawe. Ha to. Yen dek yang-yangan ya kerep melu ning saiki wis ora tau melu. Ya wis ora apa-apa. Ya nyambut gawe dhewe-dhewe kok. Iya, ayo nyambut gawe dhewe-dhewe. Mula ndek bojoku aja nganggur. Ngapa nganggur? Sok digunakke. Lho, tekes iki ben entuk gawean ngono lho, Kak. Lah iya aku ya. Iya. Modar. Ayo. Seh, Milia. Oh, kabeh kena kok iki kabeh. Ya pancen ya iya kok ya. Lagu iki nek iso mengenai insan manusia iki rasane kaya kondang iki suwe. Ya ora. Nembang yulung. Ayo. Aku dhisik aku sing wis teteh gamelan. Waduh. Ya ora ngono kuwi, Mar. Sing tuwa dhisik togok. Aku tak njaluk ya, Mar. Njaluk apa? Jineman rujak jeruk. Lah, ngarani we kleru. Kok arep nembang jineman kok rujak jeruk? Ora ana, Gok. Kang togok ora ana. Ya wis. Sampak songo. Loh. Kuwi menggo. Lakon perang kok sampak songo. Apa ya aku ora tau nembang, Mar? Sak kersane Ibu Waranggana. Tak tuturi, tak turti. Nek sak umurmu kuwi wangune ya sak ora-orane jineman uler kambang. Oh, matuk. Seneng ora kowe? Durung tau krungu. Engko nek wis krungokke ra seneng.
krungok kesek ngono, aku nek pengen ngrungok kesek aku nek kepengen tuku kasete iya ngono lho gue ngerti apa ular kambang? Lho, cang gendengnya nah, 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 gue lah pokok gue nyolong petrek lung iso nembang ular kambang nenon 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 no, ya wes pen duwe bojo sengga wak kampleng modar ora pasrahke ibu Waranggana wae kok oh iya sing kepareng nyekar sapa sing saka kidul gunung gunung kidul Mbak Ika. Oh iya, Mbak Ika iki biasane pelok. Wah, cocok. Ya, kaya ngopo? Engko aku tak sing keri-keri wae. Iki rasah suwe-suwe le gara-gara ndak kleran. Lah kowe mesti betah nek ngrungokke tembang-tembang ngene iki wong kowe iso nirokke karo sing do nabuh, sing do gerong. Awakku ngono barang mau aku nek ngepaske ora pas. Ha wong tua goblok. Lah ngopo? Ning ngepaske kok ora pas. Itu apa? Wale. Apa itu? Apa itu? Alah dene mripate gedene semono. Ayo, Mbak Dewi. Ngawur. Ika kok Dewi? Togo ki nek ora ngerti jenenge. Ora sok keminter. Padake. Ki sing mepet aku ki, Mbak Sidarse. Si nomor loro kuwi Sumini. Wong cah ngawur, meneng Omar, rasa kuwat nglak dondomane lambine. Lah iya mulane neng omah ki sok dikulinake. Nyetel kron. Do si la sol fa mi re do do re mi do mi sol sol mi do mi sol fa sol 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 gue kok mung tak sol tak sol buadut gue ki wong gerang kok aku malah mitol misol kok bosok ora ngerti tangga nada. Aku nais gelem nembang ki yo. 3 oktav. Apa iso? Wah, damangi kok. Apa iso? Lah dorong tak ngerti aku nek nembang ki tengah wengi. 3 oktav ke atas, mentit kae. Jam 12 bengi metu saka omahku mesti. Au. Oh, kirek to. Akhire nek kowe ora. Aku nembang apa ya, Mar? Sak karepmu. Sing kepenak. Aku nyuwun suarane Mbak Ayu Purwalestari. Lah kok ngerti kowe? Ya wis kenalan kok ya. Mbak Ayu Purwalestari wis aku kulino nonton ning streaming. Apa? Streaming. Mbak Ayu kuwi sok nyetrimin bojone. Oh. Nembang apa? Anu Mar, sing penuk ae sing ora sing nganggo balungane kon leren mesake do nabung nganti rupane kaya tutuk tak saron sing penuk kae tak tembangke nganggo dibawani dibawani bawa ngidul sik wedok bawani iki nganggo ditembangi solo lho amin bawae kok tekan solo malah ra ono mixone engko ora apik tak andane to suwe-suwe tak idak modar. Ojo kejem-kejem. Mikson-mikson. Tos hitam. Tos hitam. Kayaknya sih nembang bang, geris gelem guyu lah leren-leren kan merasa nembang kayak gitu. Tur karo gedabrikan. Rungokno langgam rengu. Langgam rengu. Langgam rengu. Kowe ora
macam-macam lho, Mar. Aku iki pengen nembang, ora kon golek tengu. Kuwi iki nggone nyelempit-nyelempit lho, Mar. Delik ae. Nek dilangi godho malah kecocok. Langgam rengu dibawani. Oh, rengu to? Rengu. Ngambar ing udu-udu wis ora sasrewet. Kok Kang Togong nek turu ngono, acang kame gegeden kok ya. Mulane ngetokke angin iki bu. Ora tau tekan gara-gara mula ya ngantuk. Nganti salto balang mutar. Untuk tutuk gundulmu mutar kowe. Penyakit ora ana wong makler kok digetak. Kuwi bokonge rubung semut kuwi. Kuwi nek nganggo sarung ki sing cukup to, Gok. Anggepe kaya apik-apik ah. Enteng plenting kaya ngono kok. Mboman kuwi ora, mbok tukokno ora. Kaya Semar ki lho, raji duwe ki. Pamer-pamer ki anggepe kaya manis. Ya. Yeah. Dek mau bengi. Kowe nek ora ngerti rasah nembang bilung. Kowe nek nyuwara borokmu rontok kabeh. Manci nek jam siji. Pak mik mripate metu malah angle benake. Ya. Nah. Es. Saiki kowe Mir. Aku sing nembang. Heeh, genti kowe. Oh, kowe cokot-cokot aku tak ndelok nek kowe iki pancen biayi pinter nembang. Ya ora aku sing pinter nembang ning ibu-ibu waranggana. Kuwi sing baut. Nembang aku ngono ming sak derma nyuwun di aturke tetembangan sing tak suwun. Ah wis saiki genti kowe. Sing alus-alus Kang Togok wis, Kang Bilung wis, saiki Dik Semar. Iya. Kok urung muni pelok. Peloke dunekke. Ben supaya kepenak. Arang ngunekke apa Mir? Marmir tak sumet sirahmu modar. Ojo marmir poku tuwa kowe ning yo nganggo tata krama lho. Ora sak kepenake dhewe. Aku tak nyuwun. Coba saiki Mbak Tatin sing bawa. Arti bawani apa? Nano. Ah, kuwi sing dhuwur. Sing obah tanganku kok sing swara gedhe ya. Ayo sok kleru ora apa-apa ora masalah. Kok isih tetep alus-alus Mir. Wong tuwa-tuwa kaya awake dhewe iki ora usah nembang sing ting grumbyang. Sing kepenak-kepenak wae ora usah dadak nganggo. Swara seru sing penting mirasa. Tembang no meneh aku kok saya suwe saya seneng karo tetembangan. Wah, adimu Bilung saya seneng karo tembang ku go ojo-ojo. Sesuk terus melu goro-goro. Ayo ora mungkin nenggone dhewe-dhewe kok Mar mbok ya wong ming sak gedagan niki we kok ora tok pinangkani. Simpang Limaria, lapangan Pancasila. Iki kok kaya-kaya nek miturut kaset sing tak tampa kae. Anggitaning Piyai Semarang ya, Mar. Iya. Mbok coba kowe ngetokke anggitaning Piyai Jogja kene. Ana kene iki ya ora kurang tembang, ora kurang gending. Umpamane apa? Sing wis wantah kelakon bae ora usah dadak sing angel-angel. Sing baku kompak ning janji ya. Pisan ji iki wae mengko ndak wektune mulur.
mengko ndak nek masjide wis adan awak dhewe urung rampung kok rasane ora kepenak. Iya, ya coba kaya ngopo. Ayo, mumpung pelok. Iye slendro e. Ya ben wong salahe pindah ora omong-omong. Pindah ki omong karo sing disewakke. Pindah kok ora omong-omong. Iya, wis areng ngatur e apa? Modernisasi desa. Wah, kaya iklan radio. Ning apik kuwi, Mar. Coba Kang Bilung. Piye, Mar? Piye, Mar? Awake dhewe nderekke Pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu sowan ngersaning Hyang Ananta Buga. Ayo disowani sajake kok bareng disowani karo putrane kok kaya kayungyun penggali Hyang Ananta Buga. Karya Bombong. Penggali hulun ora liwat pangestu ulun tampan ono. Nun ngapundi nggo jimat paribe dayana ning kasantosan Bulun. Mongko ndak tonton katon cawus guwayaniro lekering pedono geligaping paningal sajake Wisnu lagi nandang susah apa to kang dadi darunan ninggir iki wale-wale menapa kados menapa risak ing manah kula dinten sak mangke kula sampun boten dipun kewarangaken mapan wonten ing kayiwangan dening wang mriku lan jagat Girinata. Sedaya menika kelampah awit anggen kula sambet tresna kaliyan Nyai Bathari Sri. Monggo Iwang Pikulun Manikmaya. Penggalihipun sajakipun katrem anggenipun tresna kaliyan Nyai Bathari Sri mila lajeng ingkang putra dipun lepataken kedah mandhap wonten ing jana loka. Pukulun. Dadi lelakon kita apan kudu kaya mengkono ingkang kudu kita lakoni. Siji pesti, loro judo telu tibaning wahyu. Kabeh ora Bathari Sri, kita ora usah perlu menggalih ingkang jero. Sabab kaya wis kulon kandhake ngarep. Lamun sejatine kang pranyata Bathari Sri ki upama pinesti dadi judo kita, ora bakal kurang jalaran. Nanging lamun iwang pukulun Bathari Sri ya nini Bathari Sri, kuwi pinesti dudu judo kita. Kabeh mau uga ora kurang jalaran nggon kita bakal pisah kelawan Bathari Sri. Monggo saka paningalulun kita nggone urip ning alam padhang tan bisa pisah sarta tan bisa adoh kelawan nini Bathari Sri. Mula kang sangga kuwi Wisnu ora susah jeneng kita ngundhamana marang lenggahing Wang Pikulun Manikmaya mundhak saya abot pidana ingkang bakal kita tampa. Nanging lakonana nggon kita urip ning alam padhang iki kanthi ikhlas sabab yen kita nglakoni urip kita ning jana loka iki kanthi ikhlas sartane pasrah marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat yekti ing kono bakal cinaket kanugrahan kita nggir Bathara Wisnu. Mekaten Pukulun. Ya. Oh nggih. Menapa sampun dados dawuh patuke Wang Adi Pukulun badhe kula candhi nggo jimat. Malah samangke kepareng kula nenggo dawuh paduka Iwang Pikulun Ananta Buga. Kita golek papan ingkang prayoga ning jagat kang mengkono yen to wis kita nemokake papan ingkang prayoga. Babaren wujud sawijining praja apa wujud-wujud ing kayiwangan mangsa borong kita. Kita madheka nalendra miwiti gumlaring ana ing jana loka. Nonton ngestaken dawuh. Lajeng sinten ingkang minangka dados rawang kula Pukulun? Kiai Semar kula aturi nderekaken dhateng pun Wisnu. Ya. Estoke dawuh. Wondene Kiai Catugoro inggih Tejo Mantri kedah pisah kalian Kiai Semar Badranaya sebab kewajibanipun wonten jagat menika piyambak-piyambak. Kiai semoyo kedah momong dhateng Sagung Para Satriya ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Dene Kilurah Tejo Mantri kedah momong dateng tiyang ingkang watak angkara budi candala dene kewajibanipun tansah ngemutaken dateng tumindak ingkang boten sae njejegaken ingkang bingkong miwah nglempengaken ingkang menggok. Yo aku mengkari manut
Kukulon mai tolong mengatakan kulon nyuwun pamit madhal pasilan Wisnu Sun Balangkub Josa Santi Nirboyo Nirwikoro Oran Lwanswe Jopo Saklaku Jontro Kito Yogir Bathara Wisnu Siwa Ismoyo piye Wisnu kulon nyuwun mangapunten dene ngantos Siwa Ismoyo kedarang-darang nderek akan dateng ngemputra pun Bathara Wisnu wis dadi kewajibanku. Dinggo wong gresah gresula malah nambah dosa. Kewajiban kuwi adile mung dilakoni. Netepi karo darmane dhewe-dhewe. Wisnu mudhun ning jagat darmane andum katentreman. Dene Semar mudhun ana ing Janaluka darmane momong para satru ngambek suci lahir lan batine. Mongko anane mung lagi Wisnu karo Ismaya ya karo Semar. Iku upama aku wis anak-anak gayenge ora jamak. Lah kok min dadi ming wong loro ting-tingi-tingi kaya ngene. Saenipun dipun lampahi kemawon lampahan menika. Monggo, Ismaya, kula aturi nderekaken lampahipun ingkang putra pun Bathara Wisnu. Ya, aja kok mung adoh. Nadyan ngubengi jagat nek wis dadi kewajiban Semar ora bakal selak Bathara Wisnu. Ya jagat mangis tungkara wayah Bathara jagat. Suwene aku ngambah oning Janaluka lah kok durung ngawruhi wujuding titah apa dene wujuding sato kewan. Tinemune bareng aku nyaketi unggianing gunung Candrageni lah kok ana wujuding sardula ingkang mudhun saka kareng-kareng ing gunung. Banget nggone galak nganti nyegat lakuning Bathara Wisnu. Macam yang pancen kowe bisa tata jalma kaya sak tataning jalma wantah. Kowe sapa ngaku? Ngaku mumpung durung tekaning pati gage ngaku. Lha. Yen kowe takon karo aku sing tunggu harga Candrageni. Aranku Kiai Bulkiya. Aranmu Kiai Bulkiya? Ya, dasarku para nyata. Kena ngopo kowe merpeki kelawan aku? Luwe dhisik kowe ngaku sapa? Aku Bathara Wisnu. Ingkang titik kelungguhan samengko mapan ana ing Janaluka. Apa to sababe dene kowe mapake apa kang dadi laku ning Bathara Wisnu? Wis watara suwe nggonku ora mangan. Kidang menjangan ora katon aja kok kidang menjangan wregul wae ora ana. Mongko tengah-tengah yang ketiga ngerak agak-agak ojo kok tetesing udan nadia nembun wae kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Mula aku krasa luwe lan aku krasa ngelak. Bareng aku gondo gandaning menungso mula aku banjur mudun ning papan kene. Bathara Wisnu, yen kowe welas karo aku ojo nganti owel, ora ketang sak tampil aku njaluk dagingmu, ora ketang setetes aku njaluk getihmu. Tak nggone nyambung urip ojo nganti aku mati kaliren ana ing nereng-nereng ing gunung Candrageni kene. Lah. Yen kowe ngelih, kowe ngelak, kowe kepengin mangan daginge Bathara Wisnu, kowe kepengin ngombe getihe Bathara Wisnu. Bulkiya. Ana mbarat. Ojo kok mung setampil, ojo kok mung setetes. Nanging gage yen pancen bisa aku panganen. Kowe iso mangan Bathara Wisnu, kowe warek selawase urip ora bakal ngelak selawase urip. Lah dalah sugal ucapmu keparat. Toto lahir kowe menehake kelawan aku nanging batin kowe nggundheli. Apa dikira aku ora ngerti legetane atimu Bathara Wisnu. Kowe jamak lumrahi wong kang akan bakal dipiloro ning dalan. Sak bisa-bisa
kudu mbelani marang awake dhewe. Yen ngono awal, yen to tak jaluk getihmu tak suwun dagingmu. Ora awal meneh. Nanging maton kowe bisa nyernake Bathara Wisnu gage panganan ombenen getihku. Wah, aja minggat tubruk gawa ning grumbul dedel duwe lawakmu, ha. Jagat Dewa Bathara. Kowe lah dalah wangune ora iso disangga entheng Yai Bulkiya. Nadyan wujuding sardula. Ewadene katiasane lah kok ngedapi-dapi temen. Nanging apa kok kira Bathara Wisnu wis kalah karo kowe Bulkiya? Kowe ora ngerti kridaning Bathara Wisnu. Apa kang katon? Pamunaing satru sekti Kyai Senjata Cakra. Ketiban Kyai Senjata Cakra ora dadi bayangan aku meguru karo kowe keparat. Thank you.
nyono jebul dinemune abot sanggane nggonku entuk pidana. Kudu mudhun ana ing Janaloka, ora dikeparangake munggah meneh nang kayangan. Dinemune lakon jagat isih sepi mamring kaya mengkene mong kangel nggonku bakal golek papan golek panggonan. Yen perlu golek rawang nggonku urip ana ing Janaloka iki. Tobat dewa, dewa kula nyuwun pengayoman Jawata. Ana wujudan sing tiba saka ing dirgantara. Kowe wujude apa lan jenengmu apa? Dalah. Durung ngerti lan durung wanuh karo aku ing wujuding sato kewan. Ingkang padha ngucap lan padha ngarani aku arane wujuding Sardula. Batu-batu Sardula. Iya. Kowe sapa? Aku aranku Kiai Bulkiya. Bulkiya saka ngendi? Aku saka ereng-erenging Gunung Candra Geni, ya Gunung Har Merapi. Lah kok nganti kowe tiba ning papan kene? Apa sing dadi jalarane? Aku Bandayuda. Mung mergo nggonku kepengin golek pangan lan nggonku neruske urip aja nganti aku mati kaliren. Nanging merga mungsuhku nibake pusaka nganti aku kontal kaprapalado parane saka Gunung Candra Geni. Bareng tekan kene aku weruh karo kowe, kowe sapa? Kowe takon karo aku jenengku Bathari Uma. Kowe Bathara Bathari Uma? Iya, pancen mengkono. Dalah. Yen ngono dewa kuwi adil. Merucut panganku sing eneng-erenging Gunung Candra Geni. Aku tiba ning ngarepe Bathari Uma, mulo gelem ora gelem kuwi dadi panganku. Batoban, kowe arep apa kowe? Kowe dadi panganku, ha? Aduh, mati ya. Mati aku. Bathari Uma ora nyono kowe iki wujuding menungsa ming semono dedeg piadegmu lah kok kekuatanmu ngedap-edapi. Batobat kowe arep ngopo kowe? Niatku arep nadah kramangsa marang kowe lah kok kena daya kekuatan nglumpruk tanpa daya. Aku ora luput karo kowe. Kowe arep gendak sikara karo aku mongko setan meneh aku ku dudu panganmu lah kok arep tok pangan. Mamakmu mok paningalmu keparat kowe. Iya. Iya piye? Iya aku ngaku. Dibalekke wutuh kaya mau. Iya balekno wutuh kaya mau. Nanging aku njaluk, kowe tak balekke wutuh. Nanging kowe dina iki kowe dadi reh-rehanku tegese kowe dadi andanku. Saura-urane kowe dadi titianing Bathari Uma. Dal. Piye gelem apa ora? Waduh. Waduh piye? Yen ora gelem ya wis tak tinggal wae kowe nang. Aja. Aja ngono ah. Aja mbok tinggal lunga. Aku waluyakno saka kahananku sing kaya ngene. Neng kowe kudu dadi abdiku. Ya, aku bakal suwita marang kowe sak terus-terus lan sak puputing umurku urip ana ing alam padang. Kowe tenan Bulkiya? Iya, tenan Bathari Uma. Tak suwun kersane Gusti muga-muga waluya nirmal temah jati jati temah mulya kowe Bulkiya.
babar wisan. Bile pandya Batariyuma jebul digdaya. Ming disepto lako oyo pulih otot bebayuku. Percaya ora kowe? Ya, aku percaya. Wiwit dina iki kowe ora kena nungkak krama karo Batariyuma. Kowe dudu. Waduh. Waduh. Ngapa? Wahing. Tobat. Mula wit dina iki kowe dadi titianku. Menyangen tinggonku bakal golek papan kanggo cumondhok ning alam padang iki. Kowe kudu tak titihi supaya aja nganti kesel nggonku lumaku ning jagat iki bolo iki ya. Ya, inggih. Ngestakaken dawuh Paduka, Pandya Batamira tetel mekaten lajeng. Monggo badhe tindak dhateng pundi kula dherekaken. Mlaku mangetan bener iki. Sajake kok bakal ana trontong-trontong aku pikantuk papan panggonan ing Keng Murwat. Sartane aku duwe wadya bala bul ki ya. Nggih, nok-nok ngestakaken dawuh Pandya Batari. Kakang ingkang mestine yen Kakang Jaramaya nggugu apa sing dadi aturku ora susah ndadak sowan ana ing kayuwangan. Ing atase Kakang lan aku kuwi ming bangsaning jim la kok bakal ngembari marang panguwasaning kadewatan. Ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang. Tangeh kelakone cepak burunge. Mula Kang Sangga kuwi saka pamrayogaku Kakang gandeng sampeyan sing tuwa, sampeyan sing tinemu werda ngalao karo adi-adimu. Danumeya wae ingkang bakal lenggah minangka dadi kami tuaning bangsaning jim ana ing wana Krendhawahana. Yen saka pamrayogaku aja nganti sapa-sapa sing lenggah minangka dadi kami tuaning para jim. Kakang Jaramaya sing piyai sepuh wae mengestanana karo sing enom-enom. Aku ingkang bakal mangreh para bangsaning jim. Aja manjur mancur manyuk. Lembu aku ya duwe hak lan duwe kewajiban lenggah minangka dadi kami tuaning bangsaning jim. Saka petung aku luweh wasis maling raga ngene bakal minangka dadi pengayomaning bangsaning jim lan berkasaan. Mula Kang Sangga kuwi Kakang Jaramaya mengestanana wae ora usah dadak sampeyan sing kepi-kepilan kumajelu kepingin lenggah minangka dadi kamu itu maning bangsaning jim. Wah, ora ngono yai. Aku sing pantes. Nah, urung karuan aku ya pantes dadi kami tuwa. Gusik, aja padha saur manuk. Aja padha pating regejek. Lan aja banjur ndrewili aturmu marang Kakang Jaramaya. Mbok menawa nggone Kakang Jaramaya kendelan wae iki ana bab ingkang siningit lan awake dhewe ngenteni dawing Kakang Jaramaya. Ewadene urung ana keterangan sing gumathok sapa sing bakal minangka dadi kami tuaning bangsaning jim. Danumeya njaluk pengadilan marang Kakang Jaramaya sing luwih tuwa dhewe ana ing Krendhawahana kene Kakang. Dadak sakule mangke ingkang cumlorot saking dirgantara nentih Kyai Bolkiya nenggih Sang Batariyuma ingkang merpeki unggahing bangsaning jim kagiat kadra kasang sangya para jim wonten kono Krendhawahana. Lah durung paripurna anggonku ngrungokake adi-adiku padha rebut unggul. Dadi kami tuaning ana ing wana Krendhawahana iki ya sapa ana wujuding raseksi. Tobat. Mara gagir ngono kang dadi dawuhku. Yen kowe takon marang aku Batariyuma. Kowe Batariyuma. Iya panjenengan para nyata. Nganti gumarenggeng kaya grojogan suarane padha rebut unggul. Sangyaning para jim ngemapan ana ing kono Krendhawahana. Kowe sapa? Aku Jaramaya, aku Danumeya, aku maling raga, aku maling sukma. Mara ta gagir ngono kang dadi dawuhing Batariyuma. Gandeng kon urip ana ing alam padang iki mengijin tanpa ruwang. Mongko aku golek papan cumondhok ing prayoga lan sak ora-orane aku duwe ruwang kanggo bakal ngembat urip ana ing Janaluka.
mula ya Jaramaya dina samengko ora usah dadak padha padudon, ora usah dadak padha regejegan. Gandeng ana raweng Bathari Maneng pono Krendha wae ana kene. Mula ora usah dadak kleru nggonmu milih aku ingkang bakal dadi kami tuaning para bangsaning jem lan berkasaan Jaramaya. Wah, rata. Langap-langap waton bisa mubus. Ula darah ngandar-andar ngendukur ning ucapmu ora kaprah. Kowe arep ngereh bangsaning jim. Kowe arep ngereh bangsaning berkasaan. Monggo kowe ijen tanpa luwang Krendha wahono kene ewon bangsaning poro jim lan setan. Kowe arep dadi kami tuaning bangsaning jim sesembahaning bangsaning jim. Bathari Uma, kena kowe ngucap kaya mengkono waton bisa nglangkai kuwandaning Jaramaya. Batobat, obat. Kowe wani karo aku. Kowe nantang karo Bathari Uma. Durung ngerti kridaning Bathari Uma durung nganti nyenggol pakulitanku tak sembadani ora lempo aja dundang Bathari. Wah, mati aku. Wono. Mati aku. Wala buta wedok kok omongane mandi. Ming muni lempoh kok otot bebayu sikilku kaya ilang kabeh. Nglumpruk tanpa daya. Ayo, sapa sing arep mbelani Jaramaya? Waduh. Waduh, elane nang lempoh nyek cilaka iki, Pak. Manenya lempoh ngrengoso. Ayo, sapa sing arep mbelani Jaramaya? Kapok ora kowe? Waduh, mati aku Bathari Uma. Aku njaluk. Aku tambanana. Tambani piye? Balekno kaya wingi uni. Aku ngakoni sak kabeh keluputanku, aku ngakoni yen aku kalah. Aku ngakoni aku teluk. Yen ngono kowe ngakoni kalah, kowe ngakoni teluk karo Bathari Uma. Yang ngono kowe pasrah papan iki marang Bathari Uma. Dadi yang ngono aku yang dadi sesembahaning para bangsaning jim berkasaan sing napan ning wana Krendha wahono. Yo, aku ngakoni sampeyan sesembahanku. Mario, kowe Jaramaya Mario. Sewu-sewu kalepatan kula dadah wadono Pandya Bathari nyoto panjenengan satunggiling sesembahan ingkang saged ngayomi dhateng kula. Iki do tangi ora iki? Oh inggih. Mpun rampung le lempoh. Wis. Lempoh aja suwe-suwe. Inggih. Lempoh kena ning kala mangsa wae, lempoh urip ngono ya. Inggih, ngestaken dawuh. Aja lempoh terus ndak ora prayoga. Oh inggih, ngestaken dawuh. Iki sapa jenengmu? Kula Danumeya. Kowe sapa? Kula Maling Raga. Kowe sapa? Kula Maling Sukma. Batobat-obat jenenge anggo maling kabeh. Kaleresan menganan Mandya Bathari. Wiwit dina iki, biya warakna mring sagung para kang padha. Jenengi ana ing Krendha wahono kene. Para bangsaning jim setan priprayangan. Ilu-ilu Banaspati nglek-nglek balung atandak. Kabeh padha midhangetno. Lamun ulun ingkang lenggah dampar ana ing wana Krendha wahono dene kowe kabeh dadi andanku wiwit dina iki Jaramaya Danumeya Maling Raga Maling Sukma.
kalapatanipun ingkang abdi tadah wadono. Menapa wonten kalapatan malih ingkang kula tindakaken dening paduka Hyang Adi Bukulun manik moyo hunyang madya padha. Uma lamun ulun ingkang jumenengake nata nalindraning para jim apa kira-kira kita bisa nampa. Nun inggih sangat ngaturaken dengan manuring ingkang tanpa pepindhan Bukulun. Ngono Bathari Uma. Inggih. Seksenono jagat saisine kita dadi dewaning panggudo pangrencana, kita dadi ratuning para bangsaning jim berkasaan setan ililu banaspati nglenglek balungatan dak mapan nono ing krendha wahana wondene papan kene ulun paring kita denger wujuding kayiwangan dandang manguri. Kita aja nganggo asma Bathari Uma, nanging wit dina iki kita nganggo asma Pandya Bathari Durga Uma. Ngaturaken manuwun ingkang tanpa pepindhan Bukulun. Dene paduka sampun kepareng sudah dateng ingkang abdi pun Pandya Bathari Durga menika dados dewaning berkasaan wonten ing dandang manguri nggih wana krendha wauna mriki. Iya. Lan kita ingkang wenang murba masisa lawan sukma sangsaran. Nok-nok ngestaken dawuh. Batu-batu Bukulun nang dipun mirsani mbok sampun kados mekaten. Ulun boya bakal tumindak sing werna-werna jalaran wujud kita wis ora kaya wingi uni. Inggih, nak namung rai. Mriki rak tasih wetah. Uma aja mbeda kelawan manik moyo mengko boya prayoga. Dereng ngantos paripurna sami balwacana. Ingkang galeah saperbata siwe gedene. Nenggih. Asal mula bukane saka Uma ingkang kurut wonten ing samudra. Komaning Sang Hyang Manikmaya wujud yaksa sak perbata siwi aran Bathara Kala. Nalika semanten mlebet telenging wana krendha anu karya geger Sang Hyang berkasaan wau. La dala. Bujleng-bujleng iblis lanat padha cek-cekan. Ora nyono babar pisan wiwit aku njedul saka telenging samudra. Mongko nyatane ora ana pawongan sewiji wae ingkang dak temoni wiwit kelungguhan samengko. Aku mlebu ana ing alas krendha wahana. Ana wujuding nalindra. Ana wujuding titah ingkang padha lenggah ana ing sela kumalasa. Sesemek Ron Raja Mala ku mendeng kukuse dupa menyan ratus. Kowe sapa? Tobat. Yen kowe takon karo aku dewaning panggudha parencana Pandya Bathari Durga sing lenggah ana ing dandang mangure. Pandya Bathari Durga, iya dasar kepara nyata. Ingkang astane papat kuwi sapa? Ulun Bathara Guru. Kowe Bathara Guru, iya ulun Bathara Guru. Wala dalah. Yen ngono bener sasmita ingkang dak tampa wiwit aku njedhul saka segara. Entuk sasmitaning gaib yen to aku kuwi anak dewa. Mula kang sangga kuwi aku tak ngawu-awu sudharma sejatine aku kuwi anake sapa ingkang dumadi. Saka Uma ingkang tiba ning samudra Bathari aku njaluk tuduhna menyang endi wong atuhaku menyang endi sudharmaku ingkang pantes ndak sembah Pandya Bathari. Tobat atmajaku nggih. Ngopo kowe iso kandha yen aku atmajamu? Nuwun sewu Hyang Adi Bukulun.
menapa Paduka sampun kesupen dateng? Nuwun sewu anggen Paduka badhe anggunjak dateng ing kengarayipun Bathari Uma. Nalika wonten sak nginggiling Lembu Andini nalika semanten sampun mboten kiat ngampah dateng hardaning Kanepson wekasan kamakara wonten ing samudra. Ong wilahing mastunama sidam sekaring bawana langgeng. Durga, kula wonten paring dawuh. Apa iki kedadian saka Kama Kurup ingkang mapan wonten ing telenging samudra? Nonton mekaten pukulun. Lah dalah. Yen ngono jebul hawa nepsu ingkang tumiba ning samudra, hawa nepsu ning Manikmaya wekasan tumangkar ndrebala wujuding yaksa kaya mengkene iki. Patobat-obat. Inggih kalresan mekaten pukulun. Atmaja ulun, nggir. Kita atmaja ulun. Iki sudharmamu nggir Bathara Kala. Wah, lah dalah wong tuaku kabeh. Gandeng wis genah nek sampeyan ki wong tuaku mongko wiwit metu saka segara. Tekaning kene aku durung mangan apa-apa, durung ngombe apa-apa. Aku luwe bapa, aku luwe biyung. Kados pundi pukulun? Bathara Kala, ana dawuh apa? Yen nganti kita nadatara mangsa saking makhluk ing mapan ana ing jagat. Mongko durung akeh makhluk ingkang gumelar ana ing Janaluka sayekti bakal tumpes tapis tanpa sisa. Mula kang sangga kuwi, kita bakal ulun paringi tedha lamun kita bisa ngleksanani apa kang dadi dawuh ulun. Aku kudu kepiye? Mara gage upadinen atmaja ulun kang aran Bathara Wisnu lan Bathari Sri. Ngendi nggone ketemu kita kudu bisa nyirnakake. Lamun kita bisa nyirnakake Bathari Sri lan Bathara Wisnu, kita bakal entuk pangan saka sudharmamu Iwang Pakulun Bathara Guru. Wah, njaluk pamit tak golekane ha. Danumeya maling soko maling raga maling sukma maling apa-apa wae kabeh padha tata-tata tuntut karo lakuning Bathara Kala meniko kaya marang Bathara Wisnu lan Bathari Sri ya nggir non ngestaken dawuh Pandya Bathari. Suwe nggonku kepengin ketemu karo sing tak goleki, lah kok tinemune malah ana wujuding wong wadon. Kowe sapa? Yang kowe takon karo aku saka kayangan Ngeka Cakra. Putrane Wang Pikulun Bathara Surya aku Bathari Sri. Sapa? Bathari Sri. Kowe Bathari Sri? Iya, aku Bathari Sri. Wah, canda kowe. Ngopo semu kaget bareng aku yen to aku Iwang Pikulun Bathari Sri. Kowe sapa? Aku atmajaning Iwang Pikulun Bathara Guru. Aranku Bathara Kala. Bathara Kala? Ya. Ingkang sekawit aku tinanggenah supaya nggoleki siji Bathara Wisnu, loro Bathari Sri. Aku supaya iso gawe srana patine Bathara Wisnu lan Bathari Sri. Nanging bareng aku weruh wewujudanmu, lah kok rasa pangrasaku melas karo kowe Bathari Sri. Maneman ning atase wong ayu kok dipateni.
Monggo aku mlaku ana ing jagat durung tau ketemu karo wong sing ayune kaya kowe. Nek kowe mati, mengko ora ana sing nurunke wong ayu. Donya anane mung elek-elek. Mula aja nganti kowe mengko tekaning pati. Tak aturke yen to kowe wis tekaning pati ning gelema kowe ngladeni karo aku. Piye? Ngladeni karo aku. Ngladeni ngopo? Ya ngopo-ngopo. Werna-werna wong jeneng bebojoan kok. Yen ngono kowe mbutuhke aku supaya aku ngladeni karo kowe tegese aku mbok pek bojo. Iya. Gelem ya Bathari Sri kowe dadi bojoning Bathara Kala. Ora sudi, ora sutah nyenggol kulitku tak beset nyenggol. Sandang aku tak suwek, tak obong Bathara Kala. Wah. Wah, lha. Rumangsaku wong ayu iki ngopo-ngopo kok wangun. Ming mlayuwe kok ketok ayu. Wo lah dalah beda karo wong elek-elek. Wis diwangun-wangun ya mesun jebemblek. Yo. Wah, jarike kena angin nyingkap wentise mencorong. Putih kaya ngono. Wola Bathari Sri ki ora nduwe wulu. Wah, yen ladi karo kakung mestine wah ora iso tak bayangke. Kinantenan pusaka wiji dening Sang Hyang Bathara Surya. Binanting wonten ing siti satematukul wujutan kedukulan ingkang ngerendeti lampahing Sang Bathara Kala. Waduh. Wolah. Kowe kok pinter Bathari Sri. Kowe nyebar wiji tukule kok kaya film kartun. Cepete ora jamak-jamak. Yo. Apa rumangsamu aku mbok anggap ora iso ngliwati pepalang sing tok gawe. Tekan lak-lakaning naga manjing olenging semut ora lega yen durung iso nuruti marang krenteke ngati Bathara Kala. Ndak pusaka Kyai Sodolanang paringaning Wang Pikulun Bathara Surya ampo kagila-gila tinancepake wonten ing Bantala ical wujuding Bantala wujuding segara mbel kapala Sang Bathara Kala wau. Thank you.
Walah edan tenan. Wong wadon kok pintere kaya ngono ya. Hak sawang nancepke sodo ning Bantala lah kok dadi sego rombel jerone ora jamak. Yen aku obah saya klelep, yen aku obah saya klelep. Yen tak ora tak ngubah malah ucul. Yen aku obah saya klelep. Anggere tak ngubah saya klelep. Oh la dalah ya apa dikira ora iso wal saka kene. What? Di langit mambang pantepas wulan upamaneka ong ing lintang dulya Kusumayana sumawur oh. Nuwun sewu Kakang Bathara Indra, kula ngaturaken panuwun dene sampun kemarang rawuh wonten ing pesanggrahan Muntara Segara ing mapan wonten ing jana mluka mriki. Iya ya, Yayi. Kabeh mau mergo ulun
sajak ora mentolo nyumurupi marang kahananing yayi dini prapto ning jono luko inggih kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Indro slamet to le ngger cah bagus inggih wis moyo tansah winantu ing suka basuki kakang Bathara Brama kula ngaturaken bekti kula kunju ya Wisnu Luntomba kakang Bathara Bayu kula ngaturaken mabekti kula kunju wah ya Wisnu tak tompo yayi apa to sababe dene papan ki ning Kinarya Cumondhok Yayi Bathara Wisnu inggih sedaya menika awet saking pamrayo ginipun inggih menika Siwa Badranaya inggih Siwa Ismaya anggenipun rikalanggan sak mangke kula kedah mbabat wujuding wana Nguntara Segara lan Kinarya Cumondhok dhateng ing rayinipun Bathara Wisnu nyuwun pangestu kemawon benjang saged mesanggrah tuwin mapan saklaminipun wonten ing Nguntara Segara mriki Bathara Indra ya ya yayi apa kang dadi lekasing siadi pun kakang mung tansah jangkung saka kayiwangan muga-muga bisa kasembadan apa kang dadi panjangka kita yayi Bathara Wisnu ing rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning arga iram kang tumingal om om dereng ngantos paripurna sami Balwacana kasaru pelajaring Bathari Sri muat sang Hyang Bathara Wisnu lenggah madaning pesanggrahan angambruk wonten pangkonipun dadosaken kaget jula kepati sang Hyang Bathara Wisnu wau Jagat asane ngubut ora wayah bener ora jagat. Ora pangling nek Yayi Bathari Sri iki. Inggih kasinggihan mekaten. Lah kok dadi nututipun kakang mudhun ana ing jagat krana ngawrati dhateng katresnan kula kula mboten gesang wonten ing alam padhang menawi kedah ngladosi dhateng Hyang Pikulun Manikmaya mila sareng kula matur Kanjeng Rama Pukulun tumunten kula dipun dawuh mandhap wonten ing Janaluka sumusul dhateng jengandika inggih menika kakang Bathara Wisnu dleweran onang riwe metu saka pelarap papan nganti kaya tangkis dadal. Eneng apa? Ana apa yayi? Wonten ing margi pinanggih kelaran Bathara Kala ingkang dipun utus dening Kukulun Manikmaya supados damel perjaipun ingkang rayi. Nanging nyatanipun malah sak mangke Bathara Kala mata-mata dhateng kula badhe winengku garwa. Lho Bathara Kala ngoyak-ngoyak karo kowe arep dipek bojo kasinggihan mekaten ayo langka ana dhisik parat Bathari Durga to kowe?
nggonmu dadi wujud merenges ngono. Mergo kowe tok-tok ora gelem. Kowe nolak marang hawa nepsu ning manik moyo wekasan kedadian kaya ngono ya to. Mula dadi wong wedok iki sok-sok nolak. Men kajen ya. Nek wani nolak karo karepe wong lanang, ha kuwi dosa. Mula dosane ya kudu iso nggo wujud kaya ngono kuwi. Kula nyuwun wong pikulan Bathara Wisnu lan Bathari Sri. Piye? Nyuwun wong pikulan Bathara Wisnu lan Bathari Sri, ayo langkah ana dhisik. Tiba-tiba ditemlek ke irung digembos ke sampe naik dewe. Kelamatin duga mana biyop yuk. Para baju barat yang kowe maju mesti bakal kewirangan Bali, Bali, GR, Bali. Ayo sambatur. Bathara Wisnu ora bakal bisa nglawat. Ayo. Arep piye kowe? Arep kepiye? Serakat tanastane nenggol bidoring Kyai Kesawa. Ijal wujuding Bathara Wisnu, sak gunung, telung gunung, telung gunung, patang gunung ngebai jagat. Oh, rame Bathara Kala miwah. Nengge wujuding bala 1000 kedadosan saking Sang Hyang Bathara Wisnu. Mila jagat nganti hoyak. Mila jagat nganti horeg. Awit polaing yaksa kekalih. Kocap ing mapan wonten ing wana merentani. Thank you.
pindha kumbang hangat saping matu ngajaping matu sarining tawang anak-anakku ngger Yudhistira Dandun Wacana Danang Jaya Tripala Dama Granti miturut dawing dewa ingkang dak tampa ora suwe meneh wong atu amu bakal tinuding minangka undhagi kudu yasa wujuding negara Kajiman ingkang mapan ana ing wana Merentani dadi papan panggonaning bangsaning Jim ingkang padha mapan wonten ing Merentani kene nggir nunggih penemban saestu adamel bumbung raosing manahipun ingkang putra pun Yudhistira yo wah wilawuh bapakku aku bungah yen ana dawing dewa sing kaya mengkono nunggih popo sedaya mugi-mugi saged rancak wangunan ingkang badhe dipun dawaken jawata dening bapa menemban wilawuh yo padha bebarengan tedonga wae muga-muga ora ana alangan suwiji apa nggonku besok wayane mangsa kala titi wanci kudu mangun negara Kajiman ana ing wana Merentani yo nggir tan samar pamoring sukma sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu ong ong lho apa iki lho donyane kok hoyak donyane kok keker hoyak kaya ngene iki apa ngger walata kagiat semungungan sang begawan wilawuh nalika semanten nyumurupi jagat kaya hoyak mila sampun ngantos kedawan lan sampun ngantos nandang kacintrakan putra gangsal rinungkel rinakut dados tunggal kocap lampahing sang Hyang Giripati Wong mastu nama sidam sekaring bawon langgeng wilawuh kita mboyang ngerti dudu wujuding jagat ingkang goyak nanging pakartining Bathara Kala apa dene Wisnu ingkang padha nunggar kasudebyan wekasan jagat nganti kaya doyong-doyonga nanging bareng ulun nyumurupi nggon kita ngrakut kalawan atmaja kita lima cacahe saka kene ulun sawang kok kaya dudu wujuding menungsa wantah kaya dudu wujuding jeming kang ganep ragamu nanging ngrungker kaya dene ula mandi caping manik moyo wilawuh aja gelo ati kita yekti kabeh mau ulan ulun boyan jarak nyebdo marang jeneng kita wilawuh nanging wanti-wanti pitungkas ulun nggon kita bali wujuding kamanungsan lamun besok negara Ngendraprasta negara Kajiman kababar kamanungsan kuwi wayane mangsa kala kita bali wujud asal mula butane wilawuh
rame genyo alok Bitu Tomo Bindrawulopati nenggi yakso kekalih nalika semanten Bathara Kala dicandhak dening yakso kedadosan Sang Hyang Bathara Wisnu binanting karana den ketak kontal kebareng ing Jawata Dawah wonten ing Kayiwangan Sela mangumbeng. Bima kang simonapto ngesos mawa lindu lawan angin om kakang Bathara Bayu Wisnu piye sampun ngantos bledhug ingkang alit-alit menika mangke namung badhe dados klilip. Kula terusi ngresiki laladan pesanggrahan Nguntara Segara. Ingkang samangke menawi sampun ketingal tentrem kula badhe madeg nalindra wonten ing Nguntara Segara. Yo, ngestokke dawuhmu. Dadi maksiat sipate mbarat tiba papanmu dhewe-dhewe. Ana ing Nguntara Segara. Wisnu bakal madeg minangka nalindra ana ing Nguntara Segara. Wah, ya ngestoke dawuh. Oh,